nang dalem Kanjeng Adipati. Kowe tak pici mangarso atuh tak awe cedhak tak raket. Lho niki, lho niki. Satu meniru sawijining bab ingkang perlu tak dawuhake marang kowe. Iye, Kanjeng Adipati. Bab menika sampun dados jejiban kula. Pramila dawuh menapa ingkang badhe karumentahaken ingkang abdi kula badhe cumadung. Ya. Luwih dhisik. Aku mundut unjuk pelaporan. Kepriye swasana ing Kadipaten Mandalika? Kepareng munjuk. Siya. Awit saking pangaribawa nang dalem Kanjeng Adipati. Mahanani tentreming Kabupaten Mandalika lan para Narapraja sedaya sami boten wonten ingkang badal dawuh nindakaken damel ingkang sampun penjan dawuhaken Kanjeng Adipati. Lah kaya ngono sing tak karepake kakang. Ingkang wigati ngono kakang Pak. Kowe tak timbaliki ing arep kang wis tak dawuhake bab kang wigati. Ora ana liya kejaba mung anggonku menggalihake. Anggonku suwita utawa ngabdi ora ngerso sampeyan dalem ingkang sinuwun ing kelang keling kali. Iku Sang Prabu Susen. Nuniki, nuniki. Nah, iki ingkang dadi sumbering ora trimaning atiku. Jalaran sawise ingkang sinuwun sampeyan dalem Raja Siman. Suluk ing kalenggan ing praja keling kali. Dampar gading ing keling kaliga banjur dilenggahi dening putra sampeyan dalem Prabu Susendra. Iki banjur beda pranataning praja keling kali. Lajeng kersa nang dalem kados pundi Kanjeng Adipati menawi panjenengan ketingal boten sarujuk bab jumenengipun nang dalem sinuwun Prabu Susindo. Supaya aja nganti tido-tido pinemumu ing bab anggonku rumangsa raga. Rumangsa tatu atiku. Marang panguwasa sampeyan dalem ingkang sinuwun ing keling kalingga Prabu Susindo. Iki jalaran ing kalungguhan iki kelingkaling gawis ora mandiring pribat. Oh iye iye kelingkaling ga direk dening Praja Tarumanegara. Tapi sawise negara kelingkaling ga sing maune kuwi kuncara angambar arum kawibawaning Ratu ing kelingkaringga suwargi Raja Simayo sampeyan dalem Raja Putri. Kawula cilik padha ayem tentrem adem atine diayomi dening ratu kang kebak ing kawicaksanan. Kang saguh ngayomi sak kabeh para brahmana-brahmana kang padha ngabdi ana sahandap ampean sampeyan dalem sinuwun Raja Simayo. Nanging bareng saiki keling-kalingga ora teges. Keling-kalingga direhake dening panguwasaning ratu saka ing Taruman. Aku rumangsa ora duweni kamardikan. Kejaba aku direhake ing praja keling-kalingga isih direhake maneh songko ing praja manca kang aku ora ngerti tutuk baluke pamarean taning praja ing Taruman. Menawi to makaten
Pulau itu saking kabupaten menikur alajeng dipun bagi benjangipun. Mula saka kuwi Kakang Pati bisungsungsung keng kabupaten Mandalika keng bebasan ora metung takere keng wis tak unjuk ake ana ngresot dalem sampeyan dalem ingkang sinuwun ing kering kalingga iki wis dadi kewajibanku. Nggih, aku ora rumangsa gelo. Jaran sasunute Raja Sima uga putra sampeyan dalem tak anggap padha kalungguhane derajate kawibawane kawan Suwargi Raja Sima. Nanging mung emane bondo donya pikoleh adus kringeting para kawula dasih kok dipisungsungake marang Raja Manca. Iki ateges sampeyan dalem ora welas kalawan para kawula nek. Ih, moko petangipun nang dalem Kanjeng Adipati sampun tikrang pisuhanan boten sowan wonten ing keling kalinga. Iki pancen wis tak jarak. Iki wis pancen tak karepake. Apa sebabe aku tumindak keng kaya ngono supaya antuk kawigaten ana saka ing ngerso sampeyan dalem ingkang sinuwun ing keling kali. Oh, makaten makaten. Nggih. Yen pancen mengko wis ana kawigaten saka ing ngerso sampeyan dalem. Iki malah gampang banget. Anggonku bakal unjuk atur ana ngerso sampeyan. Makaten makaten iki. Yen pancen ing praja kelingkaring gak ora uwal sangka pangering ing taruman negara. Aku tetep uga bakal bali lomirong kampung. Aku niat ora bakal sowan ana ngerso sampeyan dalem raja ing kelingkaring gak Kakang Pak. Semanten ugi ingkang abdi tetep wonten sakwingking panjenengan dalem Kanjeng Adipati. Mula saka kuwi ngawekaning mbok menawa ing tembe wurine ora sulayaning kahanan. Aja nganti kata lompen Kakang Pati kamandanu supaya tansah sumadiya. Badhe dalem mestuaken sedaya dawuh nang dalem Kanjeng Adipati. Kaya sopok. Amin, amin din. Wah, aku si suan jadi. Katuran lengkap ikan. Ya. Wah, bapak loro projo. Wah, cacai. Pun seringan ipun, yono pate kelingkari kaya kengrawu. Wonten ing kabupaten Pondok. Iya. Sasampunipun lenggah ingkang prayogi kula ngaturaken kasugengan atas rawuhipun wonten ing kabupaten Mandalika. Heeh, ya di maiso lawung gawe suka rena rasaning penggalih. Ayo kosok baline pangestuku marang jeneng sira, omapan ya suwe ora tau martinjo ning Mandalika kene. Padha winantu raharjo apa sak kula wargamu. Nggih. Kakang Pateh Reksa Yudha. Pajawit berkah pangestu panjenengan. Nah, jeneng kula ngaturaken sugeng. Dawuh panjenengan. Ayi Pateh iki, Ayi Pateh kamandanu kae. Iki awet-awet. Ya. Tak tampa pangestuku marang kowe ya. Makaten makaten iki. Kakang Pateh Reksa Yudha. Yayi maiso lawung. Rawuhipun wonten ing Kadipaten Mandalika. Anda dosakan kukuping mana? Rawi pun menikah kalau mau saking dalam kepatian menopo saking ngerso sampian dah. Hamanami wonten dawuh sampian dalam. Engkang lumantar Kakang Pateh Reksa Yudha. Tumrap kula lagi monggo kula aturi paring dawuh menopo wigatinipun rawuh Kakang Senopati. Satemene rawuh kula ning Mandalika iki. Ora kok tekes ngelengake yo duwe karep anjang sono iki ora neng ngembun ayan dalem sinuwun Prabu Susendo mekaten iki dadi aku minangka pawakaning Sang Prabu nak yenake apa to mulo sebabe dene sawetara yen ora kleru wis telung pasuwanan Yayi Bupati ora ngaturake glondong pengarem-arem utawa atur cecala apa ana kawigaten saka ngerso dalem paring dawuh mbok menawa lagi ana kerepotan. Oh iki. Mila mekaten iki Kakang Janapati sampun kula ateni.
Lan kula mboten badhe kumbicarakan penanipun pancen mekat. Heeh, kepriye Yayi? Kula sampun tigang pasowanan mboten sowan ngerso sampeyan dalem ingkang sinuwun ing kelingkali. Iya, ya. Iki namung kula kepareng ngandharaken menapa sabab musababipun kula mboten sowan ngerso sampeyan. Nih sapa? Coba andharake tak rungokne. Namung sadaringipun mbok bilih mangke wonten atur kula wonten ngersanipun Kakang Patireksa Yudha. Wonten ingkang dipun galih lan dipun raosaken boten andamel renaning penggal. Iki kula nyuwun rentaing samudra pangaksa. Iya. Tak katen. Sebabipun menapa kula boten sowan wonten ngersa sampeyan dalem sampun tigang pasowan. Estunipun ing kalenggan menika kula nembe nandhang sakit, Kak. Gerah. Nggih. Gerah apa, eh? Wong ketoke waras wiris, sarirane ya lemu ginuk-ginuk kaya ngono jare. Nggih. Teh sakit menika manah kula. Lara kok lara ati. Upamane kepiye lara ati kuwi, Yayi? Iki ingkang kula aturaken sakit manah kula menika iki rumaos boten kalegan manah kula. Menawi kula ningali kawontenan ing negari Klingkaring kaingkang benek kalian nalika duk semanten nalikanipun sampeyan dalem Raja Putri Simata sing nglenggahi kawibawan wonten negari Klingkaring. Benake ngendi coba andharake? Nggih. Benekipun menika mestinipun Kakang Patih sampun boten badhe kekilapan. Sadaya pirantos renayakaning Praja Prabot ing negeri negari Kalingkalingga sampun perso piyambak. Mainaliko nang dalem ingkang sinuwun Raja Sima anggenipun jumeneng nata wonten Klingkalingga menika mandiring pribadi kekudung payunging negari Kalingga sak wetak pun. Iya. Ngerso dalem iki sampeyan dalem Raja Putri Klingkalingga Raja Sima anggenipun wibawa wonten Klingkalingga menika sak wetahipun ngayomi para kawula dasih. Semanten ugi para nayakaning raja para adipati rerean sadaya samya suyut samya nyeti ngabdi wonten sahandap ampian dalem Raja Sima. Nun seta. Iya. Jalan menapa para kawula dasih samya mantep manahipun negari Klingkalingga wetah tanpa ginempil tanpa ginempal dening asanes. Lah lajeng Kakang Raksa Yudha kula aturi menggalih menawa dasa mangke menawa sampun boten sami kaliyan nika semanten sampeyan dalem Raja Simangasta bawating raja sinareng dipun asta dening ingkang sinuwun Susendo. Nah lajeng sinuwun Susendo lajeng gampilaken negari Klingkalingga dipun jajah dipun rehaken dening tiang-tiang saking negari Tarumangkar. Menika lajeng melenceng saking kapribadening tiang-tiang ing Klingkalingga, Kakang Pak. Kowe ta. Aku lajeng pasok gondong pangarep-arep gulu bekti saben warsanipun menika. Dateng Klingkalingga ingkang tumosipun namung dipun sungsungaken dateng negari Tarumanegara. Beda menapa kula sampun kersa dalem ingkang suwun Prabu Susendo. Dadi nek negara Klingkalingga ke bawah karo Tarumanegara, kowe ora sayogya. Mekaten iki. Amangka sadurunge Tarumanegara ngrehake Klingkalingga, mandalika mono ya panjen dadi rerehane Klingkalingga. Dadi saiki yen Klingkalingga wis gelem kareh karo Tarumanegara, ya kene lan apa sebabe mandalika ora gelem? Ya? Coba toh. Apa ora gawe kesroh yen kaya mangkene iki? Sing mesti upamane upeting pendak kala mangsane, upamane wujud pari semene bawon, mongko saka mandalika banjur ora atur pisungsung ana ing Klingkalingga. Endi nggone Klingkalingga bisa ngaturake ana ing Tarumanegara sing upamane maune patang bawon, yen saka mandalika banjur ora langsung upeti ing pendak kala mangsane. Dadi rawuh kurene iki di kejaba aku ya cara anjang sono kaping pindho aku iki pawakaning negara. Nggih.
duto pamungkasing ratu aku iki. Yen cetha-cetha mung perkara lara atimu, gelem ora gelem iki dina kudu sowan bareng-bareng karo lakuku. Parandene yen omong aku iki kok bantah. Purbolan Wasesa wis dipasrahke marang aku. Kula ngertos. Ngertos kersanipun Kakang Patih Reksa Yudha menika kula ngertos. Nanging kula perlu matur ingkang pekasan. Sanajan kula menika wonten reh-rehaning ratu, adipati menika wonten sahandap ampian dalem ingkang sinuwun Susendra. Iya. Nanging kula sipating gesang. Kula anggadhahi hak ngecakaken sedaya antas panuju kula. Ing bab ingkang sinuwun Susendra purun dipurehaken tiyang saking Tarumanagara, monggo. Menawi pribadi kula, pribadinipun menawi selawung ngantos dumugi pundi, kula boten badhe suwita wonten ing negari Kelingkalingga samangsa tasih purun dipun jajah tiyang saking Tarumanagara. Mengkono to. Ya, umung durung kedadian, tak wenehi wektu sawetara, tak enteni ning njaba ya. Iki monggo. Ana petung mengko ning njaba kowe. Kanjeng Adipati, iki sing tak arep-arep wis tumeka. Iki sing tak gadang-gadang Durdasi. Utusan saking negara Kalingkalingga. Aku ni Trikno, prajurit ing Kadipaten Mandalika. Namung pangestu nang dalem iki kapanjen dalem suwun Kanjeng Adipati. Yen pancen ora kro dirokae masa dirangsang wisane kelih. Bakasun bakasun bali. Iya, Kanjeng Adipati. Mandalika. Nuniki Gusti Patih. Piye? Ana karambungan lan ana kaputusan saka Ratu Gustimu, mutusake bab iki supaya berdamen, ora ana peperangan. Ya ngono apa? Mboten. Namung kepareng Gusti Patih kundur wonten ing Kelingkalingga, dawuh pangantikan Kanjeng Adipati makaten. Wonge Mandalika padha isih baikot. Makaten. Ki ana Patih. Kula ing samburiku delengen tumbak nyerangat. Akeh para prajurit dadi aku ora mung badan sapa to. Najan makaten kula boten badhe ajrih Gusti Patih. Ngono? Ih, monggo. Untuk perbolan Wasesa ning durung dikeparengake nganakake Raja Pati sing perlu kudu bondo wong ing Mandalika mula saiki aja diterusake peperangan. Mundur isih, mundur. Adi Temenggung Wirayuda. Kulo. Kepiye kabeh para prajurit kang saka Kalingga? Kulo, iki Kalingga sami mundur kalipun iki. Wektu dina iku ora perlu diterusake. Sebab aku durung mundi dawuh ngeso dalam Kanjeng Adipati. Mulo kabeh para prajurit padha cedhakan kang prepet aku arep matur ngarsa dalam Kanjeng Adipati. Thank you.
dhewe iki kok cape sing metoni, apa jenenge? Mentoni. Hah? Tayub. Jane iki lagu penak ya. Padane gending apa lah ngene jenenge? Dril walu-walu. Anu to, wedaran 88. Enak. Saya mana ana sing enak lho, Kom? Apa? Lah kuwi sing anu kuwi lho apa sing sing ana gerengane? Apa ya kae lho? Kae lho kok lali ya. Alah-alah, sampe ngomong. Sing enak kae lho apa to, Kom kae? Ora sing enak iki ya panganan. Alah kae lho, sing sandale dibuak ngidul ngono kae lho. Ora sandalan ngono kae apa? Ambah aku dhewe ya lali. Aku dhewe ya lali. Barang panganan kaya ngono ae. Iya. Kuwi jenenge serapi rano gulane, ora payu rapi. Anjen pelarat. Oh, sing enak ya iku mau serapi. Serapi ya enak, gotril walu-walu ya enak. Kowe enak dicampur enak ning malah enake ra mekakat ya. Nang ya ra mesti. Lho, ya mesti ta serabi ku mau enak. Wedang kopine kental enak apa ra enak? Lho, jan ora. Ora mesti. Lah kok ora mesti? Ana enak sing dicampur enak malah ora enak. Ya ora, grene campur enak mesti enake to. Ora. Lah kok ora iki lho? Contone. Contone apa? Bakmi enak. Lah iya. Dicampur mbako enak. Dilalahno kowe. Ah, bakmi kok campurane mbako ya apa aneh kok ya. Aja ngrembug bab dolanan wis gedhe tuwa kok dolanan. Lho ora dolanan kuwi lelagon. Lah iya kuwi terus jentat-jentit. Wah penak tenan. Terus lali nggon ngombar kredit ya ngene. Iya. Lah terus ngrembug apa? Kowe karo aku iki sine ngrembug apa? Ya ngrembug tetanen sing bakal nuwake pangan. Lho, kuwi ra wis lumrah gaweane awak dhewe, nandur palawija. Nandur pari, utama wong iki wajibe nandur pari. Lah iya. Mbah-mbah wis kulino ning kowe durung ngerti lho. Lho, durung ngerti apa ne? Bedane. Lah kok ana bedane? Lho, jajale apa bedane wong karo pari? Lho. Wong karo pari. Wong kuwi mangan pari. Eh, ora ngono. Lah kok iso manut pranata ning negara ora ngono. Lah piye? Wong karo pari ana bedane. Bedane piye? Nek wong kuwi umure dawa tapi anake sithik. Nek nek pari umure kudu cekak ning anake kudu akeh. Iya. Tak pinter bedakno ya. Iya. Pinter tenan nek ngono kowe. Kowe ora manut programming negara. Lah kok ora manut nek kowe manut? Iya. Nyanggo ndi? Masamu barang aku iki. Masalah utawa perkara pajak barang ora ndek utang blas beda karo kowe. Lah aku apa duwe? Kowe sampe taun. Lah iya. Nah aku mesti ora duwe utang. Iya. Mergo aku ora duwe pajak. Lah sing marai kuwi nyana nang ndek omah tanah lah di apa. Lah ngono kok ra isin lho, ngomong ngono kok ra isin nek kanggone ngono aku ngono isin. Alah. Wong atase menungso kalah karo kiyong. Lho. Lah ya wong kiyong ae ndek omah kok kowe ra ndek omah. Ngono. Lah piye menungso kalah karo kiyong kuwi ya nyanggone omah kuwi. Kowe ngomong kiyong. Heeh. Kowe nek tak bedheki perkara kiyong ora ngerti. Lho. Lah mung kewan kiyong ora ngerti lah sing kaya bekicat kuwi ta. Iya, Kiyong. Aku takon saiki. Heeh. Mm-hmm. Apa sebabe Kiyong nek lunga-lunga kok omahe digowo? Ora kok kakate. Lah wedi kok nek diobong. Sing ngobong iki sapa? Lah konang iki apa? Riwari-wiwi nggawa geni terus. Lho. apa sebabe kok nang kok nggawa geni? Lah dene wedi karo monggo. Lho. Kok wedi karo monggo? Lah kuwi nek digasangi monggo. Lah nek ra diobong dekne kan mesti kesangsang. Kejaring. Mm-hmm. Lah si monggo kok pasang jaring. Anane, monggo pasang jaring kuwi luru pangan. Luru pangan. Lah iya. Mergo pangane mbok pangan kowe. Ngawur ae. Ngomong-ngomong. Gasangi kinjeng jogetan ngono lho. Loro atine karo kinjeng. Loro atine kinjeng kok jogetan terus mulo ndekne digasangi jaring. Sebabe apa kinjeng kok gawene joget? Eman-eman ana kodhok tabuan. Lho, tekerek ketu ngetong tekerek ketu ngetong. Lah sebabe apa kodhok kok tabuan? Lah iku apa nyunat nomor tuamu? Tak
ana kok maratua kok eker-eker. Lah nek ora iku arep nesu piye kowe? Ya ora ono arep kok uber terus ae kok. Wong nesu nak karo aku apa mung kowe padu karo aku iki nesu karo aku. Lah apa maratua kok eker-eker? Guyon kom, guyon. Ora isa ra isa guyon-guyon lah. Guyon wong barang ngono ndak apik nesu ngono kok emosi. Apane aku wis kadung erosi. Ah, wis semoli alah kadung farmasi. Ah, mana kliru. Kadung ekonomi alah wis emosi. Lah kadung emosi aja, karo kanca ora perlu emosi. Ora perlu apane maratua tua kok canggih-canggih. Guyon-guyon alah guyon kok. Nah, kowe kepengin weruh nesuku. Hmm. Jajali anakmu gawe tak idek gulune ben. Idek ngomong menat. Tak rewangi nyengkal mripat rina wengi kanggo anakku. Aja sak enakmu nek ngomong. Nek mara tua pangarep kanggo karo anake wis dadi wong liya. Bareng anak iku lho. Kali-kali ngo gunung. Melangkau segera nek anak tetep dadi anak. Aja sak enakmu nek ngomong. Ora tenan ana ngomong. Kowe yo lanang kok. Aku yo lanang kok. Apane? Guyon-guyon. Oh, nek mung lagek kowe sak mara tuamu, apa bojomu tak pecah-pecahe ra iso. Lho, aku ki yo uwang kok. Ngene-ngene. Sing arane nek kowe ku tuyul yo sapa. Lah iya. Bojo tak ragati entek wedhus 8 jarane kowe iso. Apane? Alah guyon kok, Kom. Mas, gede tua nek guyon. Irunge wis sendut-sendut. Wis ora irung-irungan. Wah, bayi kok jatine, Pak. Guyon iku lho, Kom. Karene mbahmu tak batake gulune kira. Nek bojoku nang ngerti pegat ora apa-apa. Nek bojo dipegat wong liya, mbahku sing anake bapakku iku mbahku. Sing ngukir jiwaragane Kanjeng Rama iku mbahku. Walah alah. Aja mung sak enakmu. Buyutmu dane untale Malang. Engko sewengi ra. Saya suwe kok. Saya tuwi-tuwi kan. Ora perlu tukaran ngilangke rokok semutan wedan sak seruput. Wong kekancan ki paribasane upama aku metuntu. Aku sing rodok metenteng. Nek kowe sing metuntu. Lah kowe tak totok bathukmu. Lah kok sempet totok bathukku iku? Iya, Kang. Arane kanca iku Mbang Sinambang mapah gedang. Lho. Wis dong prai, aku dolan gonmu. Iya. Eh wong arane kanca areng-areng mara disuguhi. Iya. Nek ana, ora ana ya diutang-utangno le abot nyuguhi kanca. Iya. Mosok balen. Upamane kowe mara nok maku, tak tinggal lunga. Lah ora ana sing tak nyuguhi. Untuk 11 kaya lah piye ngene lho ya apa cek ya wis lu tak samplok ya undang-undang tak rani arep ngomong-ngomong sing penting tak sing penting jebule wis krungu lah iya wong aku iki ndek kuping kok lah kuping iki kanggo apa ngrungokake no ora mesti lah kok ora mesti kanggo cangkingan lah kok iso lah iku kuping wajan lah omonganmu kok pekangan duwe cangkem iso ngomong. Masamu angger cangkem iso ngomong. Ana cangkem sing lambene kandel malah ora iso ngomong kok. Cangkem apa? Nah, cangkem sumur iku. Ora iku. Piye ya wis kawin? Wis. Ya wong bojom. Tuyul. Wong takok tegese wong Jawa ta. Wong Jepang ngono lho. Jawa cek padha jawane. Lanang ta wedok. Jengki. Sik ora menawa kowe ora bi kaya ludruk bareng bendro ngono. Lah ora dhewe ya wedok, Cek. Yo ndek anak duwe pira? 4. Hari 5 mati siji ngono kok. Mati kersane alah. Dak tak serot mbun-bunane. Lho ngomong tegese kersane alah kowe mbok matine ku lara, mbok matine ku srepet montor. Ora jan mati kepiye-piye ya kersane alah. Lah kowe iku ngerti peraturan apa ora anak-anak kok ngantek 5 iku. Lah kok ora ngerti. Program pemerintah sing diarani KB kuwi ora mesthine kowe wis duwe. Wis ngerti. Wong kebacut ta. Lah ya kebacutan ku ya diwisi. Mosok kok wis iki sono nek patang sasi ya bane re papat ngayoh iki lima buah. Iya ta ora bojomu. Buah. Program pemerintah dilaksanakno aja nganti ketinggalan. Bojomu walaupun PKK ora. Iya. Tenan. Apa peraturane? Lah sing ngerti sapa? Duh. Lah apa ke PKK? Oh, khusus kan jahit barang ngono. PKK kok ora wedok ku apa? PKK ki tanggungane wong lanang. Lah kok iso? Aku dhewe sing lakoni. PKK ku ya wong wedok. Wong lanang. Lah kok iso?
Genah aku sing lakoni ngono kok. PKK iki apa? Persatuan Kulak Kodhok. Samplok. Kowe iki bakal suwike apa piye? Apa PKK? Kok PKK kok? Apa? PKK iki ngerti ora? Ora PKK iki Pak Kandar Katisen. Lah aku iki mong tiru-tiru ora ngerti PKK jane apa to, Kom? Alah PKK kok ora ngerti perusahaan kolor katok. Malah tiru meneh. Wong loro apa aja gobloke lho. Jane-jane apa PKK? Pembinaan kesejahteraan keluarga. Oh iya, nek ngono ya aku bina. Nah iya nek kowe nek genah, omahmu ya resik. Jendelane cukup. Walah malah wong liwat nang jaba ketok kabeh. Heeh, wanyar tak gede kita sambung. Kowe-kowe jane piye kok malah ngono? Ora kena. Tekse nek jendelane akeh iku ventilasi udara cukup. Diarani rumah sehat, cilik ning perkis. Lemari ini wae gumun aku. Gumun temenan. Atase kowe duwe lemari kaca gandeng telu. Gandeng telu. Ukir-ukiran. Ukir-ukiran. Isine wong sak desamu ora ana sing duwe. Oh, arang. Arang temen. Wong rias omah arang kaya aku. Ah iya, barang lemari tak buka lho adalah. Adalah. Tekik sembarang ana kabeh. Aku iki perusahaan tekik piye? Ngono ora ana duwe. Ah tapi iku kan usaha. Usaha. Ya, paling penting usaha no. Lah iya, tur kowe ngerti kanan saiki sing jarane sis kampling. Lho ya ngerti. Penjagaan keamanan. Lah aja nganti omah kemalingan. Lho iya pancene ngono. Lah caranmu piye? Carane nanggon donya. Oh, aja ngantek kawestara. Oh, kamar nggon pari tak petengi. Yo. Jero omah dipetengi. Lah iya. Jaban omah dipasang teng. Lah iya. Supaya ora kena dinjen teko njaba. Lah kok denger iku. Lah ngono kok tindakno dhewe. Lho lah piye? Sing metengi pari aku. Kuwi sing metengi duit aku. Sing metengi wedhus aku. Oh malah metengi kandang wedhus ora kok metengi wedhus. Upama kowe metengi wedhus ngono men. Terus anake terus dadi opo iku? Iya ya. Nek kira-kira desu. Nek ora desu modhe. Wis aja ngomong wae pegel uangku iku. Lah pegel ya laren, uang kok pegel. Pegel geger apa-apa ngono. Wong kene ngomong terus menungso iki paribasane upama tanduran no mbutuhno rabuk. Heeh. Dadi menungso ya mbutuhno hiburan. Kowe hiburan. Jale hiburan sing apa kowe? Ya sak sak ya. Iya, Slendro. Ya, aja Slendro ah. Apa? Pilek. Hah? Pelek, Bang. Slendro. Iya. Nah, jajal kowe sing buka. Celuk ae bukane. Ora iso aku lara watuk kok. Aku bertanggapan telung sasi ngedur ngono kok. Eh, wong digawe. Ora. Lah wong apa? Ngusungi botomu. Tak sapa pisan iki kok. Ala suaramu sing apik jare setan ngono. Bukan ono kowe sing rada apal. Kok ngetan seneng kamu lah. Tak bukane tenan. Saiki apa kapan? Serbu. Entane. Oh, kira-kira Jumat. Lah iya. Serbu. Yake. Saiki. Iya. Kowe apa aku? Jare aku saiki ndang-ndang. Lah iya nek aku ya aku. Ayo salah siji. Aki muni nek. Oh, dilo. Wong aja ngono. Ayo. Riyo yo, lak goreng kopi. Waduh. Wedang teh gulane batu. Wah, enak es. Aja percaya omonge Joko saiki. Omonge akeh. Duwite ra metu. Ngono-ngono kuwi karepmu dhewe. Wah, Gus. Klambi lho rek katoke ireng iki, Cek. Apa? Ana wong wis tuwek kok isih meteng. Mm-hmm.
sepayong obang jagat bumi merengke. Saka godane setan wong urip mono minangka ujian ngenteni timbalan saka thank you.
Wes, barbar kabeh. Bar. Wah, dudukan ya penak ya. Iya. Kurangan aku kok. Kurangan. Kurangan. Ning nyatane Juli-Juli iki ya gending sing up to date. Iya. Ngerti ora up to date? Up to date ya, Pak? Asih ngerti sapa. Lah iku. Kok ngono kok ngomong. Oh, aku tau krungu, Pak. Up to date kuwi nek kowe ora ngerti takono aku padha ora ngertine. Lho. Iya. Up to date iki bisa menyelami di sepanjang zaman. Oh, no lah. Upamane gedinge ya iya. Gedinge langgam Jawa cocok. Melayu oke. Kanggo sapa ae? No Leo. Sapa? Gurimu kuwi. Ora ngerti menawa ora ndore. Ora ana buntute. Ngerti. Apa? No Leo kuwi lho gurimu. Mah marai kero. Jajal kukur-kukur. Ala kukur ora gatel kok. Balik kanan, gerak. Jabang bayi. Alah. Mambok kondo nek Gusti Pakusuk. Gusti Paku Pawon. Alah. Ampuh. Gusti Pakupon. Alah. Kowe kuwi iso ngomong ta enggak? Wah, murai. Kowe sing marai sing fletat kok. Dari mana saja, Om? Walah. Wah, basa ono lho kowe ono dari mana ya, saja. Ya batinku anet-anet. Gandeng ora ngerti ki ngajeni kaya aku niku. Gusti Pakuwon, menapa rawuhipun sampun kala ndek mang? Bisa ngomong ta ora? Apa? Wah, aku ngomong. Patutanipun kok mendel mawon bibar paben. Apa patutanipun? Lah mbok aku dhewe ngerti. Guyune sinis. Apa sinis sih? Aku dhewe ngerti. Iya, ngomong kae kamu. Anu, anu ngopo? Anu man. Alah. Wong disemuwit mau kok ora nganggo krasa to. Pacene kebanget. Wong kula niku dijiwit pon mboten krasa pun mati rasane. Nek diantem. Nek diantem krasa apa ora? Sampun apik dipun atem tiyang wolu mulai gotong nggih sampun apik. Wong iki mbok kaya aku. Alah, alah, kok ora tau tek ngelek. Lho temen aku. Apa kon iki? Kandhani. Nek kono gak percaya, engkok takok Gus Lurah. Saenak aku dhewe. Ora opo. Aku iki lho, Cek, tak kandhani. Engkok apik-apike wong iki ya aku iki. Kok iso ngarani nek apik? Wis ana paribasane dijiwit krasa lara aja jiwit awake liyan. Ning aku moh, aku kepruk wong nganggo watu moh males. Sebabe apa nganti ki moh males? Sebab aku klenger. Aduh, jablok ae. Yo kepruk kuwi matang nggih. Kaya wis sawetara nggonmu padha geguyonan. Lah nggih. Sebujekan ana ing papan kene. Lah, sak temene becik kaya ngono kuwi. Pancene iya. Wah, inggil res jawab penjeningnya. Neng apa ora boso kowe kan? Alah. Wis sampun maten wae. Ora apa-apa kok nggih. Supen lah. Pendengaran saya kok sangka malah. Alah mbuh. Nah, ndadek ning kawruhanmu sak tenane aku kuwi duweni pepinginan bakal suwan ono sak suning Datuloyo. Nggih, ing kraton Kalingga. Kowe nderek apa ora? Anu menawi kula nderek, marko misanipun tumut. Apa tumut? Karo nderek lha padha wae. Iki melu. Lah nek tumut untune dimut. Patalamu kowe. Lah kowe kudu ngelingi ya, marko lan kecik. Lah nggih. Suwan ngerso dalem kuwi kudu nganggo subuh sita tata krama kangge. Menawi ngangge subuh kastawa kemawon kok. Apa mau? Subuh sita utawa tata krama utawa krama warni. Wah, malah. Kowe aja ngisin-isin ke aku. Kowe iki abdi, kuwi aku putrane Rekyana Pagi. Pitami kula menika kang dados ndoro panjenengan abdi pun iki mati. Kabumping to. Lah kowe ngerti nek iki abdine kok. Aku ki nyetake. Ngadate kowe ki apa-apa sok ora cet. Nggih panjenenganipun ngaten, menika ngaten niku kramun-kramun mergi padaran kula luwe. Nggih. Monggo menawi badhe sowan kalian Gusti Ratu. Kok monggo
Lho, ya sak karepku to. Lah iya aku mecut. Lah iya upama monggo kok semene gedene terus sawange sepiye to. Malah malah menawi kepareng kula nderek kan kamar untuk be kali tindak ten. Ora caket wae barengan karo aku ya. Kepareng? Iya. Monggo monggo. Ya malah seneng to. Minangka dadi tarunaning negoro yo sinau lah kaprajan besok yen Rama Wisuswa pikun ana ngendi meneh keprabon ningsun lintirake marang sira yo nggih kepareng matur wonten ngersanipun Rama iya yo nggih menawi lepat mugi tinebehna ing deduka Kanjeng iya yo nggih saestunipun sampun sawetawis ingkang putra kula ngestu dawuh Rama lan ibu ingkang supados pisan kula menika ngudiya dhateng seserepan olah tata bela diri tuwin tata kaprajan. Iya ya nggih. Sadaya menika sampun kula estokaken. Namung menawi Rama kepingin anyobi sepinten to kewasisanan kaprigelan kula anggen kula olah tata bela diri gelaring peperangan mangke menawi wonten payo-payo kula ingkang sagah badhe depani ing negari Kalingga mriki Rama. Aturira tansah ndadekake bombonging penggalih ingsun. Kejaba lapuraning para abdi yen pancen sakabeh aturmu ku cocok. Nyuwunki. Pisan orang lerwakake dawuh kaping pindhone pancen kuwe dadi kekudanganing kabeh para pinisepuh ya pancen kaya mengkono iki trapsila kang becik agem men saklawase ya ngger ya. Kasinggihan wis tak ken dawuh, Rom. Prayogakno dhisik. Wis tak ken dawuh. Ibune. Nuwun kula, Kang Mas. Putramu Sekar Kencana ora katon marak. Ra ora ana apa-apa to. Menika kok kados mboten marak wonten ngersa dalem. Namung mboten wonten menapa-menapa, Mbok menawi. Wonten sak lebetipun taman menika tansah. Ih. Menapa menika ndamel asrinipun wonten ing taman ing Kalingga mriki. Iya iya iya. Iya, heeh. Syukur yen ora ana apa-apa kabeh-kabeh putra iki tak penggali. Inggih. Nggih. Buntur. Nuwun dawuh dalem, Rom. Titi mangsa iki Rama ngrembug perkara anggon kutusan marang wakmu Patih Reksa Yudha. Nuwun inggih. Coba miturut engetmu wis pirang iki? Sampun dongkap meh setengah wulan tadi gasal belas dinten meniko Bupati Reksa Yudha anggenipun nilaraken ing dalam kepatian ngestokaken dawuh pangantikan pun Rama perlu sira midhangetake perkara nggon kutusan marang Pak Mupati lho niki ana ing Kadipaten Pulo Mandalika ana ngersani Yaya Dipati Maisa Lawung adat saben saben taun pasok glondong pengarem-arem lan bulu bekti nanging teko titi mongso iki wis sawetara ora ana pisuwange. Lah iki wakmu Patih tak supaya mbuktekake kepriye wisanan. Kok urung ana pekabar? Menawa ngantos dinten samangke mboten wonten sowan wonten ngersa dalem Kanjeng Rama, menawa wonten kepalingipun Kanjeng Rama kula ingkang sagah badhe sumusul tindakipun wakmu Patih. Iya ya, ya mengko gampang nggih. Kula wonten dawuh siwun kanthi kararjan suwanira ning abiyantaran ingsun. Lha niki. Awit saking pangestunipun Sinun Prabu. Kalis sami kala kepareng ngaturaken sungkem pangabekti kula katur siwun. Ingsun tampa kanthi gembiraning penggalih ingsun puja pangestuning sinagi
Tampano. Dating panami kula mugi dadosaken jejimat kula ing slamenipun suwita ngerso penyandalem sinuwun. Sira ngirit nom-noman iki sapa bocah bagus iki? Lan nggih temenipun menika anak dalem piyam. Oh, putramu? Nggih. Sapa jenenge? Kula Trindang piyambak. Monggo. Kira putramu to. Abdi dalem Pakuwon, Sinuwun. Oh, Pakuwon. Tadi, nuwun ngaturaken sungkeming pangabekti kunjukun ngeso sampeyan dalem ingkang Sinuwun Prabu. Iya, iya, sing tampa kanthi gembira ning penggaling sun pujo paling istuning sun kebat tampana. Sanget ing panampi kula dawuh pangandika dalem ingkang Sinuwun. Ah, terus iki wong-wong ki sapa kok semono? Mugi ngaturaken sembah bleketeki mugi kunjukun terus panjenengan Sinuwun. Aku mau janjane wis ngendika to supek aku nek kok tut kesuwan ning kraton kuwi kuwi ngaturake sembah aduh tak tampa wong edan wong edan pripun to Hara mbok dadi kaya ngono iku nomer so dalem lho iki kula sampun ngaturake sembah kala wau sembah kok bleketeki apa Pakuwon nuwun ku lho sing jeneng Pakuwon ki telu kabeh apa kepiye jeneng kula mboten Pakuwon ah sapa Pakuwojo Wes, lha sak ramatur ora apa-apa. Ora sak tenane kepiye aku tak kepengin ngerti kuwi sapa. Menika abdi dalem. Oh, oh ya. Kula putranipun. Putrane Ki Patih? Mboten. Lha sapa? Menika Raden Pakuwon. Lho. Iya apa Pakuwon? Kuwi putramu ngono apa? Sanes putranipun. Lah kepiye? Putranipun. Kok angel aku omong karo wong kaya kowe iki. Bagian muter-muter. Sik putra, putra apa puteran? Puteran. Dipun kengken mriko, mriko, mriko kados untung niku. Ketibal to kowe. Lah ketibal kok sementen iki telapakane sepi. Mi kanan metu kana. Kulo badhe medal, teng lebet sumuk. Ana ing ndi? Badhe medal. Ora. Boten durung tutup lah ngomong karo kowe. Semua jamak. Asumuk ki rak kowe apa meng kowe sing sumuk? Nggih panjenengan napa? Hah? Aja. Lang jane tenane sapa jeneng? Kula to. Menawi kang sudya mastani dene jasad kawula. Kula pun kecik. Kecik apa? Kecik isi sawu. Cita jenengan kecik apa? Aku kira takon kecik. Nami kula menika kecik, parapan kula menika kecik, asma kula menika kecik, nama saya kecik. Menawi kirang teko terwelo-welo. Ketekan wong edan kraton iki sae. Ha sing siji sapa kuwi sing siji? Kula Markum. Wah, nek aku ya kenal atur kowe. Seneng ki Markum kuwi ya. Markum. Kulo ya semanten ugi semanten tapa kembotok. Kulo inggih ngaturaken sembah mugi koyok. Iki ngawur sembah kok sembah koyok. Dadi bang kowe bleketeki. Lah aku kleru. Lumangsa kok kaya ora bener kabeh. Matur ning ngersaning ratu kok kaya ngono ki kepriye. Menawi sedaya niku ora panjenengan menapa katut lho, kok terus aku. Lah inggih sedaya ngendikanipun. Oh iya, ya ya sing sing bener den Mas Kecik. Nggih sampun, mboten usah dipun alem mengke ndak ikrak-ingkrak. Ki Patih Resa itu. Kula wonten dawuh sinuwun. Sakwise sira wis wano ning ngarsaning suning sun selak nyerang penggalih. Kepriye nggon nyabi dawuh sun. Lha niki sinuwun. Nggih dura waleh menapa pancen sampun dipun bodho. Ing tetep mboten sowanipun Maiso lawung samun sawetawis menika panjenengan dipun dodo dipun sebabaken menawi ing slamenipun mandalika menika kebawah kalian keling kalingga. Iya iya panjenengan. Nanging sadangunipun Sinuwun Prabu ingkang jumeneng nata wonten ing kalingga, duka ingkang murugaken piyambakipun boten saking penggalih jalaran negari kalingga wekdal samenika taksih kareh kalian taruma negara. Kados wosipun menapi ambakipun langsung bulu beti ing palamangsanipun menika boten terimaken bilih to asil-asil menika badhe dipun aturaken dhateng ing taruma negara. Lho. Kok ngono kekarepane Maisa Lawu? Lah niki. Ya perkara ora nayogya niku nggunku jemeneng ratu mono ora nganggo rembugan. Ora terus carane kaya ngono kuwi. Apa
sira ora bisa ngripih supaya rembukan marang panjenengan ingsun. Wah, kaporo sampun kladuk ndadosaken cengkak Bandawala tak pejak. Nang rening dereng nampi dawuh dalem dipun kaparengaken ngawontenaken Raja Pati menapa mboten. Mila para wadya saking keling kalingga dalem munduraken sedaya. Yen ngono kapracundan nggon peperangan. Lha nggih. Priye apa kelakon kalingga bakal ora bisa saklawase nggon kujumen. Wah, sampun ngendika mekaten sinuwun Pak. Lah terus priye wadyabara segelar sepapan sing kok irit asor yudane? Wonten taksih wonten ingkang abdi utawi para Narapraja. Jumlegel pindaning tugu maning sampun ngatos singun jengkar utawi nyarirani piyambak utawi lajeng ngendika mlai badhe uwus sakenipun ngembat-embat pusaraning adil wonten ing kalinggamya sampun taksih kathah tarunaning negari ingkang saged ndepani kawibawaning kalingga. Ingsun mundhut pamrayogyan kula. Sapa kang pantes kapatah dadi senopati ning perang dina iki? Wah. Menapa abdi dalem kepatihan kepareng ngunjukaken. Anak kula pun paguwon sih. Paguwon? Lha iki. Oh. Kaya kepasang yogya yen pancen pakwa nyaguhi, dina iki bakal ingsun wisuda dadi senopati. Lha iki. Paguwon. Kulo sinuwun, tak kira sira wis midhanget. Lha iki titi mongso iki ingsun ngrasakake misuda salah sawijining taruna minangka dadi senopati. Lha iki apa sekiramu saguh? Abdi dalem niku kawuling kalingga. Heeh. Mboten badhe suminggah menapa saking dawuh pangadiku dalem ingkang sinuwun. Yen mulo kepara nyata kowe nyagui bakal ingsun biwarakake dina iki sira ingsun wisuda minangka dadi senopati ning perang. Nggih, saguh. Tri sagah sinuwun. Yen wis saguh, ingsun dawuh. Perkara pulo mandalika ingsun borongake marang sira. Sira ingkang menangka dadi senopati ning perang saguh. Sagah. Menawi panjenengan sampun terang terwaca dawuh timbalan dalem ingkang sinuwun. Keparenga kula nyuwun pamit, so nyuwun berkah tambahing pangestu. Kejaba kangsa kiku minangka piandel anggonmu bakal manjing ning rangen anggono. Sira ingsun paringi pusaka. Oh iji, wujute curiga. Oh iji, agem ingsun. Ya iki Kiai Slamet. Waduh, agemen minangka sifat kandel utawa piandel anggonmu bakal ning rangen anggono. Matur sembah nuwun sanget. Kepareng kula nyuwun pamit. Iya, paring romo kula nyuwun pamit. Iya, gar sing ati-ati. Ayo kecik lan tumarkum derek aku. Atur sinuwun. Kowe kok bali meneh? Inggih kepengin dados senopati perang. Lha wani apa kowe dadi senopati? Wani. Tenan badhe nyuwun sangu Kiai Slamet dekek menika badhe kula nggih peperang. Lha curiga kang wis tak paringake bendaramu ki Kiai Slamet. Lah tasih wonten to, Gal? Dekek iki piye? Ndak mboten wonten dekekipun. Kuwi apa ta? Kuwi nek pusaka ki ora ana sing dekek. Ke? Oh, mboten wonten. Ora ana sing ginsul. Menawi mekaten kelentu panampi. Lah iya to. Nyuwun pangestu kemawon kula badhe mengsah kalian sapa? Wau lho, namine sinten wau lah? Lah sapa? Aduh kok. Maeso lawu. Lah menika wau kebon anak kula sampun wonten. Kebon anak piye to? Maeso nek kebon. Oh, iya. Nyanya iki sangune kowe iki lho. Nggih kepareng. Heeh, wis. Cara tak sangoni. Kadah. Lho. Edan jebulan ini apa kok dadi dadah-dadah kipate? Kulo wonten dawuh sinuwun. Tak parangake padha ngasuh sak wetara, muga-muga putramu bisa entuk kemenangan. Nuh niki mitah dawuh. Berat dhewe mampu Temenggung Wirayudha. Kene maju kene. Ini lho. Yo iki kena diarani
negara ing Mandalika ana ing sak tengah-tengah bebuyu. Sana jantung peperangan kang pungkasan. Iki entuk kemenangan ning negara Kalingga kuwi kebu negara kang gedhi. Aja-aja mengko ana praja kang kasugihane ngluwihi kang pinitaya ngrabasa ana ing Mandalika mulo siati. Amit. Wiro Yudo. Kuwi tepung karo wong loro iki. Wah, nembe menika kula. Pinangi. Durung tepung. Aku cucuke Ayu Yudo, guriku buntute Ayu Yudo. Lah ana cucuke ana buntute. Kepiye omonganmu kepiye? Lah ana cucuke karo ana buntute lho, Kom. Iki ta mung sing iki. Lah iya. Kene apa ya mung cilik-cilik ngene. Lho, cilik piye? Ojo mawas cilike. Mentese. Apane? Lho, bobote yo. Piye? Sapa jenengmu? Aku Pepatih Dalem ing Kabupaten Mandalika. Patih pangkat. Iya. Senengmu sapa? Orang ngerti kowe karo aku. Gusti Patih Kamandanu. Walah, alah. Kowe Kamandanu? Iya. Kenalno aku? Sopo? Kamandoko. Apa yang padha kamane kok? Kamandoko kok kaya kowe, Kamandoko apa-apa. Ngono ra padha kamane. He Kaman. Lho, kok Kaman piye? Kamandanu. Danune sesok. Sembrono ya. Aku minangka cucuke Ngayuda Kang Soko. Ana ing negara Kalingga. Omong wae ora bener ngono dadi. Kok iso ora bener? Ayo ora ngomong wae entukmu encakake kaya ngono. Karo ngeling-eling. Kok lucu wong iki lucu. Bajet ora lucu. Sisine sapa kae? Aku Wirayuda. Sapa? Aku Markum. Oh, sini sing gedhe dhuwur. Aku kecek. Apa yang ngandane jenenge ku isine? Lebu prajurit saka ing Kalinjang. Iya. Iki sijine prajurit sijine Hanra. Lho. Lah iya. Prajurit karo Hanra. Lah iya. Monggo, Den. Monggo. Monggo, Den, menika. Aku kan tani. Aku senopati saka ing Kalingga. Pakuwona, senopati Kalingga ya yang Pakuwon. Pakuwon. Heeh. Endi Dipati Maesolawu? Oh. Pakuwon. Apa? Kuwe ora usah takon ratu gustiku ya sesembahku. Cukup aku wae. Kowe sing pinitaya ngadepi musuh saka ing Kalingga. Iya, iya. Karepmu kowe dari beteng yang kabupaten Kalingga. Halo, ayo kepiye yen perlu kowe aja nganti melu-melu bab iki. Nek kowe ora gelem semira tajang dina iki. Ayo, ayo. Mati. Kepiye to kok dadi malah kaya ngono ki kepiye? Mon lawah, ngamuk punggung. Ngamuk apa wong ki malah ngamping wit gedene semono ngono kok ngamuk punggung kepiye? Ora cocok karo gunemammu ane. Wah, kula mben beto penthung kok. Ah penthunge ora kok gunake kok nggo. Ngombe kula beto mriku mben belajar. Mon wah lho, nyungkir wale lho. Lho, tapi melayu kaya mau mergo mungsuh karo kowe ngono.
Boten. Kae mau pepatih ing Mandalika. Iya. Iku ora gondro sepira aku. Alah, pel gawel. Weci. Apa? Weci. Apa kuwi tegese iki apa? Pel gawel weci niku, pel gawel ngewek kunci. Sepele. Oh, ngono. Nanging awake dhewe ora kena gegeden rumangsa. Inggih. Iki aku karo kowe lagi adu arep karo pepatih ing Mandalika. Nanging kang dadi ndraning perkara kuwi dipati ing Mandalika Maesolawu. Inggih. Aku karo kowe kudu metung kok. Nek pepati lan temenggunge wae kaya ngono, tak kira tatarane luwih dhuwur. Inggih. Kecik mau dikandani kanca-kanca perdu disakai kepung Kabupaten Mandalika. Kamandanu ingkang suwan ana ing ngarepana. Nuh niki Kanjeng Adipati. Ketitik tandang grayangmu katon gugup. Napasmu mekar mingkus. Kepiye pawartane anggonmu nindakake kewajiban? Kepareng ngunjuk Kanjeng Adipati. Ya. Kula netepi kewajiban. Sami jejaki wonten ing tepi siring negari Kalingga utawi Mandalika wis padha bali apa prajurit sangka ing praja kelingan. Sampun. Syukur. Pusana wonten nem-neman ingkang dateng malih saking negari Kalingga. Nom-nom. Sipun ingkang nami Pangeran Pekuwun Kanjeng Adipati. Pangeran Pekuwun kuwi sapa? Kula kiyambak iki Kirang Pono. Manut katelanipun piyambak punika dados raja senopati enggal ngaten. Srayane Kelingga. Srayanipun Sinuwun Prabu Kelingga Kalingga. Iye. Sak banjure kepiye? Sesampunipun makaten, estunipun boten kenging kula pambek. Suroyo dados peperangan Kanjeng Adipati. Ing antarané Mandalika lan Pakuwon makaten-makaten iki. Menang apa anggen? Menawi godho gitik kula mboten badhe kawratan. Lajeng Senopati enggal menika gadhah pusaka. Wah, nyuwun dukung. Sinarang dipun pedhalaken saking Prangko. Ketinggal sak cakra panggilingan. Nang sakra panggilingan kuwi apane? Pamulipun, pamulipun nggih, tinggalipun. Iye. Murup sak cakra mang. Iye. Umpami kula mboten mlajeng tertentu kula badhe pecah wonten ing peperangan iki. Lah niku apa wis tak nyatakke kaya ngono? Sampun. Malah nggih mboten namung kula Adiwira Yudha napa iki. Pinungku paseksen pepusaka menika. Kowe wis ngrasakake dayaning gamane sampun. Sampun. Ampuh, panas, perih. Kalah. Apa mau kondo nek kalah? Kabeh ora ana sing bisa ngandhingi tandange si Pakuwon kok yo. Mboten wonten. Saiki Pakuwon ning ndi? Tasih ngrengsek wonten ing
Mondoli kuwi. Ketokno sakane prajurit. Monggo, ayo Pakon. Ayo adire yudo ayo. Orang mengetot kening buri wai. Kalau danu, kulo kulo kan tinggal di pasar. Kene kue kue aconing buri. Kulo acre Kris Wahu. Sengendi sengendi. Iki meniko. Sekarang pangeran Pakuan. Iki meniko. Engkang ngajeng meniko. Ketinggal bagus meniko. Priantoni pun di meniko. Kene ora sepiro wae. Maju aku. Sopo kue ngguyu lata-lata. Aku ya kuwi sing diarani. Kuwi sing jeneng Pakuwon. Dudu. Sopo? Markom. Markom sapa kowe? Adipati Mandalika. Maiso lawungan. Ilet ala. Loh kok ilet ala? Loh. Kuwi opo kowe? Apa-apa arep? Serabi yo gelem, gethuk yo doyan. Ki opo kowe kok nak ya? Wis kadung ngelah dipadoni. Wah, ayo, cilaka banget nak aku dihadapi wong kaya ngene. Maiso lawu. Apa? Ya wis. Lah ngene kok cilaka banget. Cukup aga, cono aga iki. Pakun, Pakun kon maju rene. Kowe ora kanggo musaku. Wes, mong. Maya wes. Kowe wong lonyotan. Monggo, Den. Panjenengan kang dijuluk jeneng Dipati Maiso Lawu. Yo, aku Maiso Lawu. Adipati Mandalika. Sugeng panjenengan jeneng Dipati. Yo, selamat. Kowe kok dadak mbagi-bagi aku ngopo? Omong kowe iki arep mung gedane mungso kok. Kula menika mboten ngajak memengsaan dateng panjenengan. Aning kowe wis ngrusak prajurit Mandalika. Jalaran kula dipun warahi dening prajurit ing Mandalika. Ing ajeng kula menika namung kepengin kepanggih dateng panjenengan dalem jeng Dipati. Kula kepengin rembakan ingkang sklangkung wigati. Yo. Kowe butuh ketemu aku. Inji. Saiki kowe wis ketemu aku. Inji. Rembukmu sing kepiye coba tak rungokne. Namung setunggal perkawis. Monggo sami wangsul dateng mergi kang leres kados duk rikala semanten. Gus iki, derajatmu ki apa ning Kering Kalingga? Kula menika putranipun Regi Anapati ing Kalingga. Oh, mung sak anak pate. Pangkat kula senopati kang sampun kawisuda dening Mahu Prabu ing Kalingga. Ning rak senopati anyar to kowe? Inji, inji. Diangkat diwini sudo lagi bae. Inji, inji. Ing bab perkara kowe wani dadi senopati iki ora jeneng moka. Lha mesti seneng atimu kowe anak patih pini sudo dadi senopati agung. Saktenanipun malah mboten. Mboten remen ora, mboten remen. Manah kula menika prihatos malahan. Sakit kaosing manah kula dene wonten peranganing negari Kalingga ingkang badhe mirung kampuh jinggo ing sedal. Menika ingkang dadosaken sakiting manah kula. Jeneng kowe wani banget. Nek kowe iki nyelekake aku iki jeneng wani bang. Lho. Kok tembungipun ngaten? Ayo mung kowe durung ngerti sababe aku mbali lono ngerso sampeyan dalem. Kira kowe ora ngerti. Kowe aja kowe ra kaya rupanemu. Terus pundi to tetehipun menika terus pundi kok pancen dadak nganggo akal-akal mbali lo barang menika apa sing dadi sebabe? Aku nek direh ana ngerso sampeyan dalem iki wis sak mestine. Aku direngkeling Kalingga iki ora mung sampeyan dalem ingkang sinuwun susendo. Nanging wiwit saka Swargi Raja Singa, Raja Putri ing Singa. Nanging bareng saiki negara Keling Kalingga iki dijajah. Direhake dening ratu ing Tarumanegara. Iki aku rumangsa ora lila banget. Menika ingkang dadosaken sebab. Ayo ning penyan dalem sampun munjuk menapa dereng. Mboten sanipun Mahu Prabu Susindo. Hayo durung. Lah kok sak menika monggo kula irit rembakan panjenengan lajeng munjuk atur menawi mboten remen anggenipun Kalingga sak menika sak ngandhaping Tarumanegara. Wah, ora irama banget nek aku saiki sowan. Menika langkung irama tiyang rembakan. Aku wis kasembale lo jare. Nah, menika perkawisipun panjenengan ingkang namung badhe betah menangipun piyambak. Uwong kok ninggal rembuk menika lajeng dede tiyang naminipun panjenengan menika. Bayus bakune kabeh mau tak dodok. Hmm. Bebasan aku ki nyemplung segara wis kasep lebus. Nggih.
Ayo tak bacot ke. Aku gelem suwana nang ngerso sampeyan dalem. Ning sok kersa sampeyan dalem kersa ngipatake anggone gelem direhake wong ing Tarumanegara. Bakuripun pian guguk anu beguguk waton nun sewu ngantos sasa susur kula menika mung sakalan pian. Ayo kete. Bakunipun yen menika ora gelem suwan ngaten kula. Ayo wis mesti bae ngono. Sajan dikoyo ngopo aku tok ora bakal suwan ngerso sampeyan dalem. Nggih. Kanthi peceng dodo utang kete. Saat menikah kantun mergis tunggal. Panjenengan kepingin gesang, menopo kepingin pecah. Nek kepingin mati kepiye, nek kepingin urip kepiye. Yen kepingin urip tak suwanken, kepingin mati tak pateni. Oh, cacang cengkela. Oh, wis ora ya bendara. Wis, ya. Ya, ya. Pare kekel kawan. Ya. Mas wah. Kau yang ngunci roing jurit kau. Orang jeneng aku ngunci roing jurit, naik aku kulit papan kang jembar. Belah terajang, kau ngedapi-dapi banget. Ayo, harap apa? Apa sih kau sawang ini? Kau nyekel kekaman kang ngurup kau yang ngono. Kau kuat nadai siungin betoro kolo. Ayo, geblak li dadaku. Yo. Orang ini tak indah nih Pak Won. Yo. Dibondo kabeh. Oh, wis. Wis sasar susur nek ora buka lalu ngendikan cerone ora jamak kaya ngono. Nggih, wonten pawanipun ya mekaten. Lah iki tujuane aku diparingi senjata pamungkas. Nggih, saiki wis temekaning padha ya munjuk nang dalem ingkang sinten. Monggo kula dherekaken kondur dhateng Karingga. Kulo sinuwun, coba ngangsek kanggon musibah ning ngersane. Sinten iki? Buntara. Nuwun wonten dawuh. Kene raja maju iki. Kene-kene maju ning ngersaku iki. Kasinggihan. Yo senajan sira iku isih timur. Lho niki. Yo wiwit titi mangsa iki kudu kuwi sinau. Apa kang ingsun penggalihake kuwi menawa cawe-cawe. Wis tak gendhawuh. Kipati Reksa Yudho. Kulo wonten dawuh sinuwun. Coba wis pirang dina putramu nyaguhi dadi senopati. Piye kabar ya apa wis entuk kabar? Babar pisan dereng wonten pawartos. Nanging namung nembe sawetawis enget dalem nembe jajan sedasa dinten mlampah. 10 dina. Lha iki. Apa kok dawuh ngirit wadya segelar papan minangka kanggo pangiringi putramu apa ora? Inggih, kajawi pusaka paringan dalem sawetawis prajurit kathah ing sami nderekaken. Ya kecoba prajurit kraton mestine para kawula kang padha sedya nang kepatihan mestine sing padha tresna marang putramu rak ya kudu nggih. Ibune. Nuwun kula sampeyan. Sareneng sira yo tak parengake lenggah damparing prameswari senajan sira iku putri. Nang yo tak dawuhi supaya cawe-cawe penggalan iki supaya bisa prayogi. Sedaya pangandika panjenengan kula tansah nderek. Lan kula ugi tansah nderek memuji. Saketo pikantuk damel, saketo ngrampungi damel sampun ngantos ngombro-mbro mangke tembe wingkingipun. Yen putra niki patih Reksa Yudho ora bisa mingkas karya kang kaya mengkono apa kelakon. Aku kudu manembak ana ing Mandalika. Sampun. Menawi panjenengan teka
sedha nyelirani piyambak mboten prayogi kados pundi mangkelo ing sedaya para kawula. Iya Guntoro, nuwun wonten dawuh timbalan. Sira kalbu putraku kang mijil kakung lan wis akhir dius. Niki yen ana kahanan kaya ngene iki sekirane apa kowe bisa tak patah dadi senopati. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Iya. Saestunipun sampun mawantu-wantu anggen kula munjuk wonten ngeso dalem. Nanging nyatanipun benjang menopun keng kula tansah nenggo-nenggo antarantos dawuh dalem. Kula madhek dados senopati ning perang nagari Kalinggo. Upami kula kedah pejah wonten ing palagan andhepani kawibawan ing negari Kalinggo. Menika sampun kula kajengaken. Nanging ing saben wonten senopati nanging adek-adekipun senopati menika namun tansah dumados saking nem-neman dereng nate ingkang putra kula tinuding tinanggenah dados senopati negari Kalingga. Estunipun kula menika mrina salbeting manah. Duh Rama, menawi wonten kepareng dalem. Mangke Joko Pakuwon pejah wonten ing palagan mengsah dipati Mandalika kula ingkang sagah badhe madhep dados senopati negari Kalingga. Ibune nuwun kula. Sira midhanget marang aturi putramu. Saya bombong pengarep. Inggih. Ayo dasar putraku kang mijil kakung mung siji. Dene aturi tansah ndadekake bombong penggali Rama kaya orang ilang-ilang kenggonku. Kula wentah wiwit sisih timur saenggo saiki wis akhir diwasa. Inggih, kepengin badhe ngetingalaken darma bekti wonten ngarsa panjenengan. Saestu Kanjeng Ibu, kula kepengin ngetingalaken dhateng bekti kula dhateng ngersanipun Kanjeng Rama. Sampun ngantos Rama menika alit ing panggalih menawi to wonten mrinanipun lan balelanipun Adipati Mandalika. Kula ingkang sagah badhe depan kalibahan dalem. Ya wis bener yo nggih. Lha menika wonten teng ora rawuhan ageng. Senopati menika. Sato lenggahmu kan dikare arjen swana ning ngersani ingsun. Nir ing sekara-kara swan kula ngersa dalem ingkang sinuwun Prabu. Nggih. Ki Pati putramu wis katon sibo. Lho nggih. Ngenen kepiye usaha. Takuwon, kula Rama. Kaya dene wong salit gundange ngorong banget perkara ngenteni tekamu. Banjur kepriye tole pekabarane? Di pengestunipun Rama Regyana Pati. Kulo pikantuk dalem. Entuk kawe. Dari syukur. Ah, tak unjuk akeh ngersa dalem. Dari sinuwun. Kepriye iki, Pak? Dereng kemawon telah sanggenipun ngraosi anak kula pun pakuwon. Manut pratelanipun pikantuk dalem. Entuk kawe. Niki. Iya apa pakuwon? Dari usarane apa kok besta suwane ning ngersaku apa kepi? Dereng piyambakipun menika tetep mboten purun kula suwanaken wonten ngersa dalem ingkang sinuwun. Cengkeng pasulayan dados bidu tomo. Maisolawung pejah dening pusaka paring dalem Kiai Slamet menika. Dadi Maisolawung temekaning pati ning madyaning peperangan. Lho inji. Ya yen pancen kersaning sun mono ora bakal nganakake pati. Lha inji. Nanging kepiye meneh rening pancen mbangkang dawuh ing sun. Ana madyaning peperangan mono kudu tetep nyomo. Dadi ana ing pepati mono ora elok. Lah Dinji, ya. Banget gedhe ning panrimaning sun sira bisa gawe labuh negara lan brawe tentrem ing negara. Lah Dinji, ibune nuwun kula. Ketela dina iki wis paripurna pilebing negara. Iki. Ya sekolah labu. Kang Titi mongso iki apa ya upamane tak paring ke wisuda ki apa ya sing pantes.
Inggi, sumangga dipun penggalih Kang Mas Prabu. Rening menika inggih ageng lelabetanipun menggaing negari kalinggi. Mesinipun inggih kedah ingkang cocok kalian lelabetanipun Kang Mas Prabu. Iya, maksudku itu. Kula wonten dawuh sinuwun. Sarehning sira iku minangka pepatih nggonku jenengna. Nggih. Ingsun ngresakake pamrayoga ngono ora ana wae. Mekaten. Kang arsa ingsun paringake ganjaran marang putramu ki terus apa ya, Sinas? Duh sinuwun nyemangkaken kepareng dalem. Nanging raos sing batas kula sinuwun utawi ciptaning anak kula mboten wonten gegadhang ing bab kemiranipun ingkang sinuwun paring keganjaran dhateng ingkang abdipun anak kula Pak Kuwon. Parandene wonten kepareng dalem ngersakaken paring keganjaran. Inggih, namung samurwatipun mboten badhe anak dalem badhe nduwa utawi nulak peparing dalem ingkang sinuwun. Yen perkara kawibatan mono wong wis nek ingsun sengkaan ngaluhur minangka dadi senopati ning. Lho niki, iki tegese kawibawan sing wis agung mungging negara Kalinggi. Nggih. Untara, nggon dawuh dalem rawuh. Semono uga aku supaya kowe lega atimu. Iki wis tetelo. Iki entuk pembiyantune Pak Kuwon minangka dadi senopati bisa mungkasi gawe saged mentremaken negari Kalinggi. Iya, coba panemu iki. Rama, kepareng matur nanging menawi wonten sisi pengatur kula mugi Rama paringa ing pangapunten. Iya ora dadi ngopo nggih. Saestu kula piyambak nderek bombong salebeting manah. Sareng mireng pratelanipun Pak Kuwon anggenipun saged mbingkas ing damel Mejaya Dipati Mandalika. Kanthi menika kula ugi wonten raos tresna dhateng labetanipun Pak Kuwon upaminipun lho Rama kepiye kebu. Gandeng kula menika kepengin sanget nggadahi kadang kagung nyatanipun kula kagungan kadang mawon namung setunggal. Iya. Parestri. Iya. Nuwun sewu. Piye? Kula kepengin sanget pasuwitanipun Pak Kuwon menika dipun caketaken wonten ngersanipun Rama saengga rinten lan dalu mboten pepisan kalian kula ngaten desundi. Oh. Ngono ta, Pak. Kula kinten atur kula menika Rama saged nampi kanthi weninging panggalih. Ibu ne? Kula paring dawuh. Tenane putramu ki jane ya wis duwe rasa tresna utama li. Utama Pak Kuwon ki tak bundut dadi putra. Putra angkat minangka putra ya apa jenengane kasarane anak mas ning kraton Kalinggi. Ya disedulurake rening putrane dhewe ki mung loro. Putri lan kakung. Inggih. Tak orang nalani to aku kagungan putra kakung ulun. Menika langkung prayogi sanget, Damas. Sebab saya rumaket anggenipun mundut dateng pun Pak Kuwon menika, Kang Mas. Dere remen raos sing manah kula. Oh, iya. Yen kabeh wis padha njuk tegese ora tidho-tidho nggonku dawuh marang Pak Kuwon. Inggih. Pak Kuwon. Kula tak kira sira wis midhanget. Sira arsa ingsun pundhut putra angkat. Beri minangka dadi putra mas ning kraton Kalinga. Bisa nampa? Nggih. Dosa ageng menawi kula ngales nampik sing paling modal ingkang sinuwun. Beri saged. Beri saged. Kipate kula sinuwun nyaguhi tak pundhut dadi putraku. Nggih, nggih. Ya kepareng. Sanget dingaing manah kula. Kejawi gelar raja senopati rak taksih wetah. Isih lho iya. Anak kula sih. Iya. Mung saka gedening katresnanku lan rene putraku ya mung loro. Iki dadi telur ora apa-apa. Saya ngraketaken pasuwitan kula wonten ngarsa penyandalan. Isih. Ha nggih. Nyuwun pangapunten rening anak kula pun Pak Kuwon menika namung setunggaling anak ing patih kemawon lajeng wonten keparengipun dipun sengkaaken dipun pundhut putra angkat inggih kenging kawastanan putra mas. Matur sewu sembah nuwun sinten. Yen kepareng aku ya ngaturake gedening panuwun. Nanging nuwun sewu Rama, kepiye menika cara kangge sesebatan kula kalian Pak Kuwon menika lajeng sepuh sinten to?
Ayo, iso kang mas wong nyatane wujudi. Lho, lajeng sepuh, kula menapa? Ayo sepuh Pakuwon. Oh, kula menika nyebatipun lajeng kakang Pakuwon, sang mas Pakuwon. Aduh, iki sembah sing nuwun. Nah, sesebutan mono anggere padha rujuk. Kowe ra yo rilo lan rasane atimu kepiye ta yen tok wit duwe kadang aku, kang mas Pakuwon? Ora basa, waduh angel sangat angin kuwi. Lah wong dadi kadang njur basa iki njur. Tracino ngono ya ora malah. Mangke mbok pas gedhe pangeran iki. Tentenipun iki menawi lajeng sanalika menika pekawet rasipun. Menika kanugrahan ingkang mboten kula nyono saderengipun. Jeng pangeran, sak menika kula dados kadang sepuh panjenengan wonten ing negari Kalinggami. Kakang Pakuwon, ing atase aku ki putrane Kanjeng Rama Prabu ing Kalinggadine. Minggi yai. Besok yen nganti ana surut dalem kuwi sapa ta sing kudu ngenti keprabone Rama kajaba aku? Inggih yai. Wiwit saiki aku duwe senopati perang Kakang Pakuwon lan aku duwe kadang sepuh panjenengan ki kaya-kaya sagunungan gedhe ning atiku jare. Rumangsa bombong, besok aku saguh bakal njabel panguasaning adipati sing ngrehake ana ing Praja Kalingga kene. Rak kowe karo aku kuwa mandireng ana ing Praja Kalingga to Kakang Pakuwon gitu. Iji. Dipati Resoyudo. Kula wonten dawuh. Sareneng titi mangsa ki wis kena diarani paripurna. Suka gembiraning manahku tanpa upama. Lha niki putramu didhawuhi wae padha ngaso ya. Padha ngaso brek papan sing prayoga. Kakang Pakuwon. Iji, yai, monggo panjenengan kula caketaken raos sing panggalih kalian kadang kula. Nggih. Iji monggo ya sik kepareng supaya ora ana rasa kaporo-poro. Coro sambut tembet ini pun penyanyi niko ini sambut menang kanti sesebatan pangeran punten ing sal beting datu loyo kalau wau ngantos dumugi ing sasa keting dalam kasatrian meniko wonten benten ini pun nombotan wangunan ing dalam kepatian kang mas iya wonten mongko benten ini pun kata sangat ya lah raos penggalipun Kakang Pakuwon menika kraos wonten dalam kepatihan menapa wonten kasatriyan niki perkawis kraos menika wonten pundi-pundi iki kraos tiyang menika papan dunung kula piyambak namung yai menawi kula ningari wangunaning salebeting datulaya menika ketingal agung ngaten pirsamu kawis menika ketingal ngresepaken wonten ing manah dudut raos semanten para sujana ingkang lebing pangawikan nyipto wangunan wancak lebeting datul yang negari Kalinggami ki ya penjalan pelaturi perso itu soal lebeting datul ya menopo ya Romo Prabu menikorak kagungan kerso menawi binjar Romo Prabu sampun wanci katimbalan soan wonton ing pangayamaning Bathara dan iji menikorak supados poro putra wayah ing binjang menikorak tansah angimut-imut dateng gelegeripun Kanjeng Rama Prabu. Jadi Rama Prabu lajeng ngersakaken bad kepengin badhe yasa pepethan. Pepethanipun Kanjeng Rama Prabu. Oh. Pepethan niku reca ta ya. Iji. Menika mangke badhe nembe badhe pados. Salah setunggaling biksu ingkang saged damel pepethanipun Kanjeng Rama Prabu. Menapa Kang Mas? Penjalan nate persoalan kapir sinten menika Brahmana utawi sinten menika biksu ing perkawis menika yayi baris kemawon kula mboten mangertos lan dereng nate srawung tiyang ingkang saged damel pepethan reca menawi reca mriku didireca ingkang namung limrah kemawon rening menika pepethan dalem ingkang sinuwun Maha Prabu tentu kemauan buten namung sak jengah tiang ingkang wani lan saged damel pepetan meniko yai
Neng sak menika ngaten, Mas. Lha iki sing wigatos panjenengan kedah kula caketaken raos kekadanganipun kalian kadang kula pun sekar kena. Oh, nggih. Wong menika salah setunggaling kadang kula puting ing babar pisan dereng nate miyas saking pidaleman. Putri pinjingit sanget kalangan sedo. Monggo, monggo. Ah, mangke panjenengan badhe remen sanget mirsani pertama sak lebeting taman pamas. Nggih, nggih, nggih. Monggo taman. Nggih. Monggo. Padano saka ing panggonanmu ngono lan sawangen paraupanku. Apa lan kepiye menawi panyandrang? Sajak wonten ingkang dipun penggali. Tenane panjenengan kaya ngono. Ning apa kowe ngerti ngandhatake ribet ing atiku wektu iki, Pak? Menawi keparang muncul namun ing mangkini pun buk menawi wonten duno dungkap angin kulomatur nyipun gung samudro paksami Gusti. Ora dadi ngopo kulo nggak ada pemangkih buk pilih pancayan dalem Gusti ngeresakan ngelar jajan utawi ngerupak papaning mengsa menopo ngaten. Dudu, dudu kuwi sing tak karepake. Dudu. Ana ing praja Buludana kene, aku cukup mukti. Inci, ora ana nglamaki kamuktenku. Sugih Wadya, sugih Bondo, sugih Sentana. Ewadene uripku rumangsa sesuwungan. Baruno. Yo ning bayah-bayah kaya ngene iki rumangsa tumlapung rasane. Wis tak nyawang pasuanmu bareng lan kabeh para nayaka praja kaya sepi mamrung, ora ana tegese. Aku nggawe dampar ing kabupaten Buludana iki. Kaya cilik temen awakku. Raja. Iki kabeh dayane. Ing samangsane aku rumangsa mongkok. Ing mergo rumangsa sugih bondo sugih wadya ning kalamun aku tumoleh mangiring ana ing palenggan sisihku iki uripku iki kaya tanpa teges setun temen nggonku sinungga sungga tumrap kabeh para kawula sinembah sembah ing kawula dasih jebul uripku gunteng ora kan. Tak menikoto menawi kepareng ngurumi ini kersopan jenengan panjenengan dalam menika menggaliakan dateng salah satu jengwani toingkan sulis toing warni ngaten meratus bunyi non sewu lom non sewu kuwi sentakar pake kuwi sentakar pake baru setun temen ing atase kowe sakoron minung kopan jalatku kanan lan kiring kowe tansah bisa lumajeng sakabehing tapi wadene kowe iso ngrabekake aku baru
Menawi monokrama akan ngaten menika janjanipun gampil. Gampil Gusti. Iya iya iya. Mlepan jenengan lajeng ngersakaken krama panjenengan paring dawuh kaliyan kula. Ngersakaken wanita ingkang sulistya ing warni. Upami putri putranipun Narendra punika. Upami endang sutaning pandita punika. Kula ingkang sagah nglamaraken Gusti. Sagah tenan niku. Sagah. Baruni. Wonten menika panemumu ing perkara iki sawise aku ngudal bebundelaning atiku. Kanjeng Adipati mboten wonten malih ingkang pinangka dados songsong agung para kawula tatsih wontening Bludono. Inggih, kanthi menika kula kepin sanget netinggalaken darma bekti kula dhateng Resu Dalem. Saupami kawedhar menan dalem ngersakaken wanita pundi abdi dalem pun baruni sagah jumangka ing karya. Entar aku tumpung ing atiku. Mung bareng kok takoni wanita ndi sing tak karepake kuwi dari bingung oleh kebakal mangsuli. Daruno. Dawuh, Gusti. Langkah kuning Kadipaten Bludono ini aku isih nyembah lan kadang kutuwa Kang Mas Prabu Susindo ing Kalingga. Nundinci. Wih, apa aku kutu bloko perkara iki yen pet yen kok aku bloko. Aja oh, malah kok geguyu saklar. Ingkang sae menika nggih ingkang prasaja kemawon. Awit menawi kanthi waloka menika barang ruwet menegampil wudar-wudaranipun Gusti. Ing jagat upama kowe bisa nekakno widodari pisan. Mbok menawa widodarimu ora bakal bisa nuju peranane ngatiku awit. Atiku wis kepaku. Katuju dening salah sawijining wanita yen awan tansah dadi wewayangan. Yen ing wanci bengi dhewe nusul ana ing sajroning pangimpenku. Wanita mung satemene putri ing saka ing Praja Kalingga. Putri ingkang saking negari Kalingga Gusti. Iya. Oh. Iki putri ing mriko ayu-ayu. Mapan menika negari ageng. Nggih. Pramila lajeng putranipun kadang senton ing mriko menawa putraning salah satunging Nayaka. Ora, dudu putraning Nayaka lan dudu putraning wong rucah. Nanging sing takar pake kuwi. Aduh. Putrane Kang Mas Prabu Susendra piyambak pengawasta. Sekar kenongo. Oh, aja kaget. Aja seru-seru ngucap. Aku isin yang kurma wong aja seru-seru. Lah menika aja seru-seru. Lah menika wonten pasine wakan kok Gusti. Lah makin lajeng kados pundi? Napa prayogi? Pasiban menika dipun dibaraken langkung rumiyin mangke lajeng ngendika kanthi mirunggan bocah lan kabeh ponayaka projeng ning pepungkuran kabeh kae konen bubaran aku ora butuhake wong-wong kae konen kanthi alon-alon bubarno edi baruni iki ya iki ana sampun Gusti menika sampun radi kepiring tebih anggenipun sowan wonten ngarsa panjenengan dalem. Dahar we ora kolu yen ora tak loloh-lolohake. Sare ora bakal kelakon bisa yen ora tak rem-remake. Kowe wis tau sumurup anak pulunanku dhewe si Sekar Kenongo? Sampun kae nalika cilik. Insi. Apa kowe wis weruh saiki sawise dhewe mbablak diwasa? Oh, dereng. Waduh, mati kowe yen weruh mati. Mati. Menopo saking ayunipun
Sasyuni mulu jane ora. Menika lajeng galak njabut nyawa. Lho. Kok tekan njabut nyawa? Lho, lainnya lho kok. Upama kowe sak delerengan kowe mas padake karo Siskar kenongo ing kalane ketemu mengko mati kowe yen dilirik mongko dhewek mesem ujiwa mati latine cili rek maning remak ngembang bakung widangane anggeteng tangane ngulan-ulan lho asto kok ngulan-ulan jonggo pajangkane ngulan-ulan astaning gendiwo pinentah bangke ane nawon kemit aduh tungkae cilik sakertu kertu apa tumon wah mboten saged tindakan niku yen mresani upama nalika salah sawijining wektu aku sowan ana ing praja Kalingga aku dilirik karo Sekar Kenongo sak telerepan sak delerengan mesemengu jiwat kaya kesamber kilat takit wayah awan wah tenan mati aku senar tak omong aku opo nganti angel oleh aku ngulik cacate wanita aku rabek no jaluk tulung baru no rabek no aku suarga no rasaku kan dicoro rabek no aku karu dewe baru no kulombat mboten badhe suminggah ing pakaryan mapan sedaya menika sampun dados kewajiban kula Gusti. Tengane. Saguh. Sagah. Ananging mapan menika tasih ingkang purunan piyambak. Menapa mboten klentu Gusti? Kelur karo wae sapa? Lho mboten bab menika. Sing kok karep iki kleru piye? Ha ngene, ha nggih. Kasaranipun menetasih pancer wali. Aku iki sih saupami nginunun sewu upami panjenipun sinipun menika sedo lajeng wontenipun Kusuma Dewi Sekar Kenongo menika kawengku dening priya menika panjenengan dalem wenang makili ing sebab saka kuwi banjur lah menika mboten wonten salar siput menai lajeng panjenengan menika badhe mengku salah satuning wanita wontenipun pun Sekar Kenongo menika ora dibenerake dening adat iji apa ora dibenerake dening hukum apa ora dibenerake dening dewa yen kaya ngono baruno jagat iki kelakono walik watu tak sumpahi garis lemah upama uripku iku ora kelakon jongko karo si Sekar Kenongo besok upama aku kudu mati dicemplungake menyang ing neraka tak lakonane watu uripku kelakon karo dheweke inggih waduh mati aku dadaku kan jebluk kok yen ngrembug Sekar Kenongo inggih pancen tetembungan tresna menika salah satuning belengguning manungsa menika tresna menika mujudaken belenggu ngono inggih menawi pancen tresna menika dipun turuti menika mboten saged nyabili belenggu menika lho Gusti yen dituruti nggih yen ora dituruti ha menawi pun turuti menika saged nyapih dateng swasana lah menika mangke kedadosanipun inggih sae kados dene menika lho Gusti menika wonten kekelentuan ing pinten-pinten bab nggih jenis ini kok karpagi nggih bab hukuming agami bab hukuming negari bab hukuming adat penjenengan menika sampun boten leres mening ngersakaken Kusuma Dewi Sekar Kenongo iya lan ing mangkinipun ugi ndadosaken pangorbanan ing pinten-pinten bab upamane menika tartamtu tuwuh ing peperangan ing antawisipun Buludana kalian ing Kalingga. Stop. Mesil panjenenganipun sinuwun menika mboten marengaken panjenengan mboten saged kaduwa kersanipun. Aduh Gusti. Lah menawi timbul peperangan kang mongko ing Kalingga menika nembe kemawon rampung anggenipun ndandosi kerisaan bab peperangan
rikala mbalianipun adipati ing Mandalika. Jadi lajeng sak mangke badhe dipun ambali kaping kalih timbuling peperangan ing antesipun kadang-kadang. Dadi dipetung-petung nganggo pitungan kang ganep. Upama tak wanek-wanekake aku sowan ning sanes Kamas Prabu Susendra mau, tundune sakabeng panyuwunku kanthi pangarep arek lan pangaras-aras ora bakal tinompo ing jalaran ora tepe kaya mengkono. Niki iki tan wurungu bakal muntep kang dadi rasane atiku banjur tuwa perang. Ing antaraning wong-wong kang saka ing Praja Mbulutunung tak tetepake mergo nuruti karepku mau karo wong ing Praja Kalingga. Kasinggihan kuwi. Yen ngono aku trimo, trimo. Tak tampa aku. Dadi kudune aku ora benajeng lan Kang Mas Prabu Susindo ora perlu nyuwun ananing sekar kenongo kaya ngono. No ninji, ninji, ninji. Oh, aku ngelamar merono. Memang kau enggak tuh. Enggak ngono baru nih. Orang susah kata nganggung ngelamar muda nuwah kita tangan tangan kata ngora ape. Kepareng munjuk, danji. Pilih atur kulo mangke. Kapenggali lepat saking resut dalam. Mungkin resut dalam. Kerso paring pangapunten dateng abdi dalam. Iya iya. Eneng miturut pandiko dalem bilih katesnan ing sampun tumanem wonten Kusuma Dewi Sekar Kenongo niku sampun boten saged kaampah malih. Kula nggadahi pamrayogi mbok menawi mangke saged kelampahan dan daup kalian Sekar Kenongo nanging boten tuwuh daledah ingan pasipun Kalingga kalian ing Kabupaten Buludon. Kaya ngono. Maju kene maju. Iki baru kok mundur, kok mundur, mundur. Anu baru iki maju, maju, maju. Iki. Kok maju rene lungguh muga. Piye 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 piye. Sing apik wawasane. Iki. Panjenengan sekintenipun saged kelampahan daup kalian Kusuma Dewi Sekar Kenongo. Nanging boten badhe tuwuh peperangan ing atasipun negari Kalingga kalian ing Kabupaten Buludono. Menika mawi srana menawi dipun lamar kanthi lair tangeh mawi lamun badhe kaparingaken. Rening kula kalian Kakang Baruna menika sampun saltawis so sampun warek nampi kekutah saking so dalem nggih. Wiwit menika kula kepin sanget mono kramaken panjenengan dateng Kusuma Dewi Sekar Kena. Carane piye barun badhe kula cidra Sekar Kena kok tolong nggih saka ing Kalingga mekaten awit menawi mboten srana kados ngaten tangih badhe kelam kelampahan dan daub kalian Kusuma Dewi. Sampai-sampai menuhin bisu salah sawijining wektu aku kudu peparing kanugrahan tumrap para kawula aku mbok menawa ning sirahmu tak templeki bintang emas. Emas. Matur nuwun saderengipun namung mboten badhe pindah-pindah kula ngadang-adang saking peparing dalem. Namung menawi sampun saged kelampahan kula monokramaken dan dalem kula sampun sak bombong rasane manah. Yen mayah kaya ngene iki kira-kira si Sekar Kenongo isih wungu apa wis are. Wah, upama sare aku iso nang kono. Padha tak apake. Tah menika mangke gampil. Garuna dawuh, dawuh Gusti. Sing pinter Baruni ora kowe. Inci sing kok itung mung pangorbanan, pangorbanan mati perang. Yen perlu aku kudu daup. Harus Sekar Kenongo tak tukoni nyawane wong sak negara, tak tukoni. Yen isih kurang. Upama durung lunas tak tukoni nyawane wong sak negara, tak tomboki mripat kula loro pisan aku. Mula aku kok palangono melumpat kok dia dungo medet. Mbah rek
apa daya mengatas kowe penjawatku kanan lan kiri ngaku percaya menawa kowe bisa laku kajiman kowe iso momor sambung tanpa kawulane akeh ya durung kowe lumarap menyang ing Praja Kalingga dustanen genduk Sekar Kenongo bopongan ekusik colongan saka kono. Ning yen kowe mondong wong loro saka kono. Aja ijen-ijen ya. Iye. Wong loro sing kowe tiba nggon sirah, barune kowe tiba nggon sikil. Oh, iye, iye. Anu, napa mboten kentul-kentul mae? Lho, nek saking sirah, sikil tegese kuwi wiwit saka padaharan munggah kuwi sing nyangking baruna padaharan medun kowe. Aku sing dhuwur wae aku. Wah, nanging nggon kowe baru nih padaharan medun olehmu nyekel ngarasi ojo nganti cacat ojo cekal seru-seru tak cekle dewi besok yang bisa tekan iya makanya menai perlu badik lo anu kukumu barang diketahui saya iya iya baru nih kulo lan baru nih iya mangatowe saiki iya mapang menikah sampun dados kersa pancingan badhe kula tindakaken nisnasa ing mangkinipun kula menika anggenipun ngecaken pedamelan menika pedamelan ingkang awon mapan menawi sampun dados kepareng panjenengan dalem badhe kula lampahi pawanti-wanti kudu mrapuhi sakloron kowe aja pati-pati bali ana ing Kadipaten Buludana yen ora iso mboyong genduk Sekar Kenongo malah ngujep yen kowe wis entuk gawe sakloron kowe luwung mati yo ning kono ora sing entuk sendika kepareniko nyun pamit mangkato mangkato pangestu panjenengan kula suwun Gusti ya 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 ning maju Biyong, kowe iki kok malah ado ngono to? Inggih, lah kula menika nggih tansah nderekaken tindak panjenengan. Iki lho, para abdi kuwi oleh dolanan ya dikon laran ngono. Oh, inggih. Waduh, waduh. Wis padha nglumpuk nang taman kabeh. Niki wau sami dolanan nggih. Layong no, aku yo nyambut gawe, bar nyambut gawe ketulanan. Klipur penggaling semaning ayu kuwi. Lah inggih. Langgonku nyambut gawe yo wis rampung kok. Oh, sampun to. Wis rampung kabeh. Oh, aku yo wis nyirami kembang bareng kok mau. Gaweamu ki mung nyirami. Lah nek coba nek kaya kowe iki ngopo? Kok senengane meri apa? Sampun sak menika mboten sisah sami. Udur menika kesumo Dewi Sekar Kenongo sampun rawuh. Coba iki lho dimirengke karo Gusti Sekar Kenongo coba.
Padudan terus ora apik lho nyuwun pangapunten nggih kusuma dadi. Ora apa-apa ning ngono wae ora dikulinakake. Jeneng wong nyambut gawe iki nek apik, ayo sing rukun ngono. Nggih nyuwun pangapunten kusmaning ayu. Ngantos kula menika padudan kalian kanca-kanca kula menika. Ya wis, kana-kana oleh podo nyambut gawe dirampung ki. Oh, sampun keparen. Jin. Ayo kanca-kanca. Ayo, keparen nggih kusuma bareng. Iya. Kaya mau do tak kon lunga. Inggih kok. Kagungan kersa menapa ta? Menika sedaya abdi kok malah kapurih kisah saking mriki. Aku kijane arep omong karo kowe ne nek dirungokke wong liya isin kok aku. Oh, ngaten ta kersanipun. Badhe utusan kalian dalem Gusti. Ora, aku iki gegedhan rumangsa anggere tak timbali apa mesti utusan rak ya ora to. Oh, mboten to. Mbok menawi badhe kautus sing ngadi menika tansah sumadiya. Ini to tak kandhani. Apa to? Kowe ra krungu kabar. Menapa nggih? Jarene aku ki duwe sedulur anyar. Oh, nggih. Ha nggih. Kae aku meng tau rusak klebatan lho ya. Kae sampun nate preso? Ning adoh. Oh, anggenipun preso menika saking katebian to. Wah, terus pundi Ndara? Menawi panjenengan menika mresani kalian menika kaleres roko lho nggih. Aku ora ngerti lho nyedulurke iki piye pernah kok. Nggih menika menawi mboten klentu sepuh Ndara Mahkuwon. Sapa? Jenenge sapa? Mahkuwon. Oh, iki lho, ora bener kok. Mahkuwon. Lah nggih, wong. Wong kowe ngarepe wong nganggo eng. Iya. Ana wong sekedike wawon kok ora nggih mboten menapa-menapa ta? Eh, ketoke biayane apik ya. Wah, sampun ta. Lho kok sampun ta? Anggen kula matur menika dereng rampung kok nggih. Oh, sajake kowe wis tamat malahan. Alah mboten lho. Apa kowe malah disiki weruh ngono? Ngono wae njur arep duka. Oh, jenenge wong kowe durung mriksani kok malah kowe wis namatke. Ayo. Kula menika sampun aradi tamat kalian ingkang roko menika Ndara Pakuwon. Piye-piye? Wah, jan sampun to. Lah wong piyanton kok pasuryanipun menika jan. Eh kowe iki wis wani namatke pasuryane. Wah sampun saestu. Wis jenau ya ora omong-omong lho kuwi kapan ora ayo. Ah saben dinten lah wong ingkang ngadi menika ingkang ngladosi kok. Eh inggih sekedap-sekedap menika malah dipun timbali. Kowe iki ditimbali. Inggih. Dino kok berlaku kae kok meneng wae. Menapa inggih to? Malah mlengos kok. Aku isin dadine diwas-was tak ngetki terus to ya. Inggih. Eh mbok menawa mengko ngrurui aku ngono mlengos ora. Oh, ning mboten aruh-aruh kalian panjenengan. Aurung tepung ki. Oh, lah inggih lho. Mbok menawi nggih piyambakipun menika ajrih kalian. Ning dingkluk kok kae. Heeh. Sajake wedi ya. Inggih, wong kados anu menapa-menapa menika kadosipun no ajrih ngaten lho Ndara. Inggih. Kayak lenggahe ning kasatrian nggon ngendi ta? Menika kasatrian ingkang sisih wetan menika lho. Nek seko kene dadak ngliwati daleme Kang Mas. Inggih. Ning anu kok radi, menika radi kiwa kok. Wis ngene wae aku derek napa? Oh, panjenengan badhe rawuh mriku. Aku pengin ketemu. Monggo dalem dherekaken lho, monggo. Iya, dherekna. Inggih. Thank you.
digugah. Nek nah, apa karo digugah terus kowe tangi ngedos. Wah. Ora ngono. Wong aku karipan. Turu njaba plak-plak plak-plak nyeboke lemok. Iya. Ngene wae ya. Mboke endang iku merenana aku. Turun jobo, ben adem, ben nang turu karepe lemuke aki aku lan kono lho Pak turun jobo lemuke aki. Aku kono ambale tengah, tinggine akeh. Kursi kono ngleker dak kaya urang aku ngono. Bare ditawani guru iku kene ndak nang lego aku ya ngono. Kowe ajaro. Apa? Seneng anggar kan nunggane brutul. Nunggane brutul. Sempole cilik ae. Sempol cilik. Wes sempol cilik sik ra padha. Ngono. Ala nenggi. Ngono kono ora bakal. Aku aja beda sepire dah imbol-imbol ngepakno bas. Ora ngerti ning dene tandone sepire lho. Mereka mau bareng mana nang jero kok mangan. Grab ya. Iku ra den wakile Pak Basar. Amrono karo nyangking. Iya, Batinku batinku ndek mang ya meh ngono aku. Nang ora rasa-rasa. Sik kurang ku. Hmm? Sik kurang. Kurang sithik ah. Ape loro rantek. Sik cok kurangen dak pagak ngono iku. Apa yang buat separo tak tolak-tolak sudah ekotong. Wang baca Allah. Saya tak pikir kok mengkono tak. Buat mikir kewajiban ni urip. Dia bisa ni urip bui. Dulu aku mau urip saya masih ngerti sangkan parah yang dumati kok. Asal ono Bali ora ono. Asal ora ono Bali ono. Menunggu jenis ngerti sangkan parane Sumadi. Apa? Lego ya iku. Apa? Ya iku. Wong iku wis ngerti sangkan parane Dumadi iso ngilang. Yo ngono. Ya kaya aku iku anggar pendak kemis mesti ngilang kok. Ngerti aku sebabe? Ya sebabe. Ana mendring moro. Ya cuman mendring kredit ya iya. Men yo apa nek? Anu, main ki kurang drink ki ngombe. Momong kamu pangeran nanti mang. Waku jengku gedeng ora makakat. Gedeng ora makakat anu. Wa petok dene gedeng no duit kare 50 ta mentol nang reti. Lho. Karo kowe ngono, Cek. Hah? Ayo beco karo aku. Lah iya. Lah piye? Bundino, Cek, aku boh. Dijajakno. Yo, diparingi duit. Kowe 500 genep ing 5 belanjaku dipotong 2500. Wah aku duit karek 50 iku lho. Kowe tenak kongkon aku iku wis ora ukur. Kongkon urung tau nek kicir duite selawe lho duit ku 50 dikoreti diutang ngantek 2 minggu iki ben dibayar.
Ketengen lah. Ajeng isini sini. Ajeng isini sini lah. Awirang isini sini aku ngurus hak aku dhewe kok. Aku malah seneng awor. Ya ini kuwi kok. Alah. Loro kok yang aku diparingi kok. Pirang pelat. Alah ini diparingi 5 ler. Ya terus iki mau. Ndek iki mau 5 ler. Terus belanjaku dipotong 350. Padahal karo utang sak contong aku dek terus legoan. Ya semerawu iki kok. Lho. Kata woi kuning-kuning. Gowo kupuk sak ngono gedene. Monggo, monggo, Jen. Monggo. Eh mundine wae, lamun gak ada yatra mono. Aku njaluk ngapura ya. Niki dintene dereng dinten riyadin to. Ora ngono, perkara niki durung iso nyaur dik mising 50. Mising mulo ngaten niku sinten? Wong lek lancang ya ngono kuwi. Ya nek ora tak lancange aku ya kari anjane. Kowe entek loro aku ya siji. Artos 50 sampun kula ikhlasaken. Lora, engko ndak marai ora bete. Jane dhuwit 50 iku ya ora dhuwitku, susuk tak delok ono sak kok iso dikoreksi. Lah untuk rokok 400, susuke jek 50. Aku tarang lali-lali kok. Wis 3 minggu kok ditakokno. Cuma saku ya wis diikhlasno. Nggih mboten dados menapa kula niku badhe mut-mut gula. Mut-mut gula ki piye? Nggih nek mboten ngertos ngoten ajeng kula empek rene ngertos nggih kula wangsulaken. Nggih kula nyuwun pangapunten, Ndoro. Sora. Mbok purun. Ora. Mutung lho kula mangke. Wis, njenengan tampi mboten iki. Api piye? Ha pripun kok matakok? Mo ora. Ha mo ya wis. Piye to kowe iki? Kancamu. Ha pripun kula ngajak ngeten? Oh, mo ya wis, mo ya wis. Kowe ki tak nengke ke ora krasa. Sowan ranyak kowe karo aku. Lah arep apa? Bela. Eh, tadi nek saiki tadi kowe karo aku. Dadi kan ora terserah. Jenenge anak turu digugah. Aku saiki Senopati terus bundut putra. Lah nek sampean Senopati kula Gatotkaca Pati. Lah wong anake Seno iki Gatotkaca. Iku anake. Anake ya. Wah, njenengan sampunipun gadah gelar. Gelaran kloso anu napa niku? Gelar Senopati katon jenggereng kowe tugu Yasin Nukarto. Lidala. Ora duwe dhuwit jagat. Ojeleng-eleng lho dhuwit jagat mung kula ikhlasake kok sampun. Ngono lho ya. Sik karo kowe marhum. Iki ya. Mbok aja sok ngilang-ilang. Mboten nek ngilangke nggih dikon aja limawon. Teges iki iso gawe praja ngono. Lho nek kecekne kerep ngilangke sebab mboten saged nebus. Lho, banggep aku gaden ku akeh ngono. Sing tak karepke. Nggih, aku saiki jejering Senopati. Nah, nggih. Monggo dipundhut putra ning Kraton Kalinggah. Nggih. Sandang penganggurmu ku mbok yo gunggu maringi wingki nengen di anu niko nembe kulam niko nembe repot repot bapak-bapak menawi kapur yang betul sandangan yang kang sayin so ajri mangi mendak kebegal kalian yang sanes milo nge kulo cepengaken saya ini wis temen termurana begal ya cek nah ini pun lo cepengaken cepengin nanti jadi mbak cah niku nopo kecek niku mbakten seneng corae. Hmm? Betul seneng corak ini kok. Lupa lagi milih-milih div. Soalnya iki sing dipilih sok sore kok. Oh iya sok sore. Esok ya iku sore ya iku. Tak sanggup loh kok. Tidak gini. Yeah, kawan. Aku kira bakal ditepung ke karo sedere e. Jadi sopo kamu. Putra dalem kuwi anu sing kanggo kuwi anu niko sinten lah Pak Jan penjol niko wong putra dalem kok penjol kepiye putra nak putra sapa jenenge putrane kang sinun kuwi Buntoro ya nggih kok lali aku buntelan apa jeneng pangeran Buntoro kuwi rak kagungan rayi jarine kuwi ayu banget estri ya kok ayu kok kagung kepiye omong ngamuk ora ngedongke piye oh ngaten to nggih nggih terus menawi ayu menika wedok ajeng kersanipun pripun ora sakura ndek karep apa-apa ada harapan gimana
Diundang kok yen to kok. Rawuh pemeringan iki rawuh. Nggih. Kuwi aja ninggalke tata krama. Kuwi adate anggere ana biaya putri ayu ya. Engkek. Iya to kowe iki. Liman kacer mben gadah. Liman kacer mben gadah kok engkek. Iku putra dalem. Kula kok ngono. Oh, ngono. Mbok jarine abdine ya apik-apik. Anu nggih. Kathah dripun nggih. Jarine meneng kula wonek niki dinten kan anu. Kali cang istri ajri. Kae to yo. Lho. Apa wah ini aku wegak kok, Cek. Kom. Apa? Sing klambine abang orang iku kembangan iku mentarane blendungan. Apa? Uang ngono are. Wadah aku wegak ngene iki aku wedah nemoni kok. Alah. Paling-paling ya. Ngendikane pangerane mau kok jarene wah, adine ayu-ayu, bulane sing kaya pitik urun bareng. Ya, pitaran iki Dik Suma. Sumiati. Dudu. Sumina. Ora. Sapa? Sumpel bom. Wong kok dianggap sumpel bom. Akarep nepung ke. Nek karo sing kuwi sing nang arep kok ya sing kuwi lho ya mbok sing kabiye kae lho sing tregel-tregel cilik-cilik kae lho. Sing potongan merit kok manggon guri. Wong iki nek ra krasa rumangsa. Wong iki ra tau ngilo apa ya? Arep tak wangsuli wegah nek gatel. Sajake iki le. Oh alah. Wong ki nek ra tau noleh gitoke ya kuwi. Wong kok bentuke koyo salep 88. Tak rungokke kok ket mau ki kaya ngenyek terus lho karo wong. Eh nyah. Nyaut teng. Woi, nyaut teng. Nyalengno, damar mondolno. Ora sing tak undang ki sapa? Ya kowe kuwi kok lara karo mangsane lho. Aku kok dadi tak undangnya ki. Nyah apa? Nyah uceng. Padake nyonya kok ngene kok potongan nyonya ki. Wis tak matke sing tenan po. Ya kowe jenenge potongan sinyo kuwi, Kom. Apa sinyo kuwi? Gusine menyonyo. Namine sinten, Mbak? Nah kene iki bisa undang Mbak. Waduh seneng, waduh bareng diundang Mbak nek terus walaku ne digawe-gawe. Bareng mesti sang Mbak lo. Mas aku sang. Sepule anu sangu kocok terus ngilo. Angilo ya ben ta? Arep apa ngilo tak-tak dhewe kok ra entuk. Dadi ning warak ya lere. Oh, wong ki anggere kaya dream ya kuwi. Dream nek berisi minyak. Ya menggunani no ya. Iya. Ya kom. Kotek-kotek ngamuk. Sing siji mlembung, sing siji mletas. Wis sayang kowe iki mbok ora mureng-mureng wae. Ya kula meneh jengkel kok. Awang pinanggih nembe pindah menika kok njur ngece terus. Wis damar mancung cinubat ya. Nggih. Ora tiap-tiapine ta. Lah iki menika ati kekalih menika rak atiniku bagus pakuwon. Oh, ya duwe tenger kuwi. Mami. Ayo ta. Nek tenger mboten gadah cungkup gak. Lah kok malah nesu karo aku ta? Kula menika mboten nesu. Lah kowe malah muni cungkup barang ngono. Kok tenger wong urung mati kok nek tengere. Lah piye? Bendaramu endi kok malah ngadoh ngono? Anu, anjeng mengeran. Nembe sibuk. Wah, aku ning kene kok sibuk. Wah, kula rasane kebing. Sampun, monggo penak. Wis, mesen oke kowe. Wis nyambut gawe wong loro. Nyumbang apunten sampun ngantos dangu-dangu menawi mbakan kan kecik menika. Lha terus pundi ta? Menika gadah sesakit ingkang nular. Oh, nular.
Oh, panunan. Mangkene panjenengan warteng kula terus piyambakipun kicalan. Iki kok warna-warna. Terus kok iki ora rame bae. Ayo pengen nang kono ora. Ayo. Oh, ayo sesuk karo-karuan, Kang. Iki kok dadi aku ora apa-apa digebok lho. Ledes sing ngono wae gebok. Ayo nang mburi kana tak kombar dhisik. Lho ya. Dadi kabar iki kowe aku. Kok warna-warna lho tembunge malan. Wis biar ya wis. Iki. Wis tak petahi kabeh ngaron ngene kok apa ya. Lho kepiye iki? Iki aku wis ora butuh. Lho kok malah ngamuk. Menika rak kagul, ger kagul iki ngaten menika piyambak ibu. Oh sampun kulinanipun nggih ngaten menika to. Bapunipun uger piyambakipun menika kepanggih kalian tiyang estri lajeng ngados ngateng menika. Oh, akhirnya kok nyepian kok ya iso-isane lho ditutke wong kaya ngono kae. Aku menika wong kepepet, Den. Oh, dados aku tau kepanggih tiyang estri ya kebetulan dhewe dhuwit ya budak. Wis tak kowe wis ning kono wae kok tak. Mendal. Mendal. Nyun pangapunten, nyun pangapunten Kusmaning Ayu. Mboten dados menapa lho mestanipun ingkang nyun pangapunten rak kula ta? Inggih kula ta. Lho wong mriki menika rak nyun sewu panggenan panjenengan. Ah kula menika jejeling estri kok ngantos tumugi mriki panjenengan mesti arep ngisin-isin aku. Oh mboten babar pisan mboten. Sinten kula kok kula wani ngisin-isin panjenengan mriku? Mboten. Terus pundi kok badhe nyuwun sewu wonten menapa? Dengan kula kajengaken nyuwun pangapunten mriku. Mboten kanyono-nyono menawi panjenengan dalem rawuh saestu wonten ing kasatriyan mriki. Lho. Namung dateng papan mriki kemawon kok nganggo rasa estu. Terus pundi ta menapa penyen ki ora kersa nek aku nang kene ngono apa piye? Kok mboten kersa terus pundi? Ambo iki salam ini pun penyenengga wonten mriki. Penjenengan ki godho jenenge. Ayo. Menapa? Penjenengan sakderengipun wonten mriki rumiyin lenggahipun wonten pundi? Kepatihan. Kalian Kipatih? Kula menika rak putranipun Rekyono Patih. Oh nggih to. Tos pundi to? Mboten mangertos lho menawi panjenengan kok putranipun Kipatih. Injih, injih. Inggih. Kok ngapusi. Lah kula niki kok putranipun tukang tambal ban. Aku maksa nyaut lho. Iya jenengan kok glenuk. Ya ben. Omongan karo bojone dhewe. Lah ya ben ta kok malah meri po piye? Kuwi arep omong-omongan po kepiye? Mboten ah. Engko kok mate dan lho kemalahan. Anggape anake tukang tambal ban ya. Oh iya toh, andek puno lho penjenengan kok ora tau kerson dari aki keng romo sowan. Tapi Subasita lan Tata Krama dados menawi kula menika mboten dipun keparangaken inji. Anu, babar pisan mboten wani. Inji. Lho menawi penjenengan menika sok sowan, rak mestanipun saged pinanggih kalian kula ngeten. Inji sok kok. Sok sowan kok kula menika. Wonten pundi? Iki menawi kula tentu wonten wingkingipun Rama Rekyono Patih. Cacake panjenengan menika ya isinan ngono. Janipun inggih menika. Ning sak menika kok mboten. Mboten patek. Kok mboten patek? Aku sumaning ayu. Inggih wonten menapa? Ning mbok mboten usah. Kusumane ngayu. Lah terus pundi, kok apa-apa ora kepeneran to kula menika? Lah wong ngendikane wis disedulurke mbok inggih ingkang limrahke mawon ngaten. Disedulurke menika. Wah, ayus kecek kok wis werna-werna wae nunjangi apa to ya. kok mesti ganggu gawe anggere ana wong kaya ngene. Ngaten ingkang kula kajengaken disedulurke menika rak sakjane menika rak dudu sedulur ta. Lance. Amenawi sedulur saestu mestanipun kula ya ora dadak rene kok ya panjenengan ki kok ya aku acak cilik ngono. Lho mboten ngaten ingkang kula pajengaken menika. Omah kemucing ta? Kewet. Padahal wonten sinten-sinten menika?
Kan kecek nginjen mawon nih kecek. Mboten sampun kesah kok. Terus pun dita, saestunipun ngaten ki mawon. Saestunipun menika ngaten guru waleh menapa, Yayi? Nah, mbok ngaten. Oh iya, ame arep timbali wae kok angel-angel. Yayi kenongo. Kenongo menawa kenoko? Kenongo. Kenongo iki. Perintah-perintah ra wong dereng pates tepang kok kula menika. Dereng kulina kok iki. Nggih. Retno kenongo menawa sekar kenongo. Oh, sekar kenongo. Nawi mriki menika rumiyin ingkang nata abdi nanging kula inggih kadang kala ngrencangi nata kawontenanipun taman. Oh, ngaten. Nggih, malah kula resan sak menika ingkang lenggah mriki panjenengan. Dayi kenongo. Kula badhe anu matur sedhik. Saktepipun kula mapan wonten ing mriki. Semerep panjenengan. Mantan menapa mlai semerep kula kok malah wedeg-degi. Ah, ngaten. Kula kok kedunungan raos ingkang beda. Kalian nalika kula menika dereng mapan wonten mriki. Menika raos menapa panjenengan ki kok ya malah raos ingkang saklamining gesang kula. Sawek sak menika piyambakipun menika dumugi wonten salebeting manah kula. Malah panjenengan sing ngece aku kuwi. Lho kok ngece wong menika ngrasake ati kula dhewe jan. Lah menika kula kok sing gadah raos kados ngaten menika ro. Raos kados ngaten dos pundi? Ayo tes pundi? Kula menika nggih. Badhe mriki menika kula etang-etang uga piye ya. Engko ditanggapi apa ora ya? Kula menika ngaten manah kula menika mandeg mangu. Awit sedaya menika nggih amargi namung nututi raos kados ngaten menika. Menika kadahan kula menika. Raos menika kadahan kula. Wong manah kula menika engko nek rawuh mriki piye ya tak temoni ora ya. Kula menika ngaten kok. Kadahan kula ya menika jenenge nyemoni kula menika. Mboten malah panjenengan kok. Ya ngaten menapa panjenengan ya gadah raos kula ugi gadah raos ingkang kados mekaten. Ning nyatanipun menika kula inggih gadah raos ngaten menika namung duka panjenenganipun. Kula inggih ngaten. Mila saenipun dos pundi? Menapa tegesipun sampun keplok nggih? Inji, keplok. Perkawis menika keplok. Yayi tak belakani wae. Aku sak tenane tresno marang kowe. Yo nopo yen dadak munter-munter ora karuan lho panjenengan menika. Wong arep nyabrang kali kira njajaki dhisik to. Jero apa ora? Nek jero ra iso dadi langka. Ah, mestanipun panjenengan yo wis preso kok yo. Kok wis preso kepiye? Yo ngaten ing ngatasipun putri nggih. Putri menika limrahipun rak inggih piningit. Lah, kula ngantos dumugi wonten papan mriki menika menawi mboten wonten menapa menapanipun tangih lamun. Nggih iya ki, jeneng aku kira butuh cetane. Sampun cetha menawi mestanipun kok ya panjenengan sing arep gawe bingung aku yen kaya ngono. Aduh. Nek bisa kelakon Yayi. Lho, kok tembungipun nek bisa kelakon. Kok sak menika sampun cetha ngaten kok kula kalian panjenengan sampun sak patemon. Lan panjenengan sampun mratelakaken. Ning kula ugi sampun nampi. Mengko nyatanipun sedaya menika sampun sak rembak. Lajeng menapa malih? Iki morong lagi prentuling ati lan kekarepane ati. Ibu bungeng penggalih kuyen karepan iku muti nalenan dening hukum kang wis lumrah tumindak. Oh, gampil menawi bab menika. Mangke kula matur kemawon wonten ngersanipun Kanjeng Rama rak sampun rampung. Apa mesti dikeparengake upama kowe dadi garwa aku dening wong atuwamu? Lho, menika panyuwuning putra. Mongko ngendikanipun Rama menika nggih tresna sanget dhateng kula. Tiang tresna menika mestenipun rak nggih tentu. Inggih ta? Menapa panyuwunipun dipunturuti ngaten? Wela. Monggo Yayi monggo. Thank you.
kulong gai pun jai. Kamas kulong wanten meriki loh. Ora caturan. Pok monggo lang gai pun. Ora perlu lungguh. Loh, wong penjenengan meniko yang neng kini rak yu jenengnya tamu to neng kasatrian kini. Monggo kang mas. Kira kenongo. Kulo. Kue atur pakromatan karo aku ing sabene. Kue mesti tak tandu ikan di popolat aku ngeng mesem lan guyu towa sumeh. Apa sebabe? Aku nate aku ngendika soro karo kue. Ora. Ora tau. Nanging yen saiki aku ngendika soro ke misalnya sebab. Lah, sebabipun kemawon menapa? Kula ra inggih mboten mangertos ngaten. Sebabe kowe gedhe utawa cilik kowe kuwi banget nyepelekake karo aku. Aku rumangsa kok kiwakake aku rumangsa kok sepele. Pangke rumiyin to Kang Mas. Kula menika saklaminipun gesang mboten nate kok nyepelekaken dhateng kadang sepuh. Lajeng menika panggenan pundi? Aku wis sawetara ana kene. Oh. Mung sebab kowe ketungkul anggonmu kowe wawan pangandikan karo si. Oh, nyuwun pamunten lho, wong mboten mangertos kok. Iya, nanging Kang Mas menika lho, Kang Mas Pakuan panjenengan kok ya gandel wae. Ana wong nesu kon ngapak, Kang Mas Pakuan. Terus pundi ya iki? Bab basaku tak jabel. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa, malah ngreget. Sebab kowe tak arani wong sing gegeden rumangsa. Lho kok tegesi ngono kepiye sebabe? Dupeh kowe saiki dipundhut putra angkat karo Rama. Prabu kowe disedulurake karo aku, disedulurake karo Sekar Kenongo. Patrap utawa tumindakmu ninggal utawa nglanggar saka ing garis kasusilan. Lho kok dadi aku kok dak wong langgar marang garis ing kasusilan opo, aku tumindak opo anggap aku ra krungu sekabeng pratelanmu karo Sekar Kenongo. Aku wis ana ing pepungkuran. Ya Ibu Ndoro. Iku malah salin bubuk. Kowe meneng wae. Kok dadi cedhak temen Kang dadi bebutenmu. Nek aku dijering kakung, siadi kenongo dijering pawestris padha dene ndungkap diwasa. Ngrembug perkara kadiwasane ngatiku ra jeneng wis lumrah. Langgar kasus langsing ngendi Ibu Ndoro? Saka tetembunganmu gedhe to cilik kuwi nyenggol-nyenggol bab katresnan. Iso pancenmu karo Sekar Kenongo. Bab iki mungging aku kowe nglanggar karo kasusilaning. Sekar Kenongo. Mangke rumiyin Kang Mas. Apa? Wong menika kajeng kula menika inggih ngaten nyatanipun kula inggih tresna. Mongko Kang Mas Pakuwon inggih tresna dhateng. Dudu kuwi. Bodho Sekar Kenongo. Lho kok terus pundi? Kersa dalem Kanjeng Rama Prabu anggone mundhut putra angkat karo Joko Pakuwon, kowe ora supaya padha tresna tresnanan antarane Joko Pakuwon karo Sekar Kenongo ora. Pamriye dicedhakake anggone padha paseduluran dipundhut putra iki kanggo nguwati lajering kraton ing Kalingga. Oh, lah menapa malih menawi kula menika sampun dados garwanipun rak iso saya ra ketemu menika. Dudu bojo sing kersakno. Lho sami kenapa menika kok njane aneh lho panjenengan menika kok. Nanging aku diparing perbuasesa. Kowe Pakuwon gelem ora gelem tak rudo karo peksa. Saiki kowe kudu tak kendhar pastor iki. Oh, piye to kok malah? Lah, aduh kok malah diselanke? Ah, Kang.